tampi kakang papih Juan Sepri. Namung pangestu kula mawon kula aturi nampi. Dugi sanget anggen kawula nampi pangestu ngersota. Kula dhumateng Kangjeng Prayogi. Dugi kula badhe wawan pangandikan kelan Kanjeng Ibu Suri kakang. Dugi pangestu kedah. Nun mangke to Kanjeng Ibu Suri. Ana dawuh panjenengan dalem apa anakmu? Keparenga ingkang putra kula ngaturaken sugeng rawuh panjenengan wonten ing pandhapi piswanan ngerum menika. Iya, jeneng sira ngaturake anggon rawuh dumunung ana kasultanan Ngerum. Kaya ora ana alangan sewiji apa. Amung aku ngaturake pangabekti sing kunjuk ngersa panjenengan dalem ya anak sultan. Kula candi awit saking berkah pangestunipun Kanjeng Ibu. Iya. Mugian Mbah ana teguh yuwananipun ingkang putra kula selami tasih kepareng ngembat negari Ngerum Kanjeng Ibu. Anak sultan iya. Nun sanadyan ingkang abdi ing kepatihan inggih nyaosaken pangabekti kunjuk ngersa dalem Kanjeng Ratu Sepuh. Iya Kakang Patih. Kowe ngaturake pangabekti wis sumtampa mung pangestuku ratakno kabeh para kawulamu. Kang dumunung ana Ngerum kene ya Kakang. Iki mangestu kagedhe. Kakang Patinsu. Wangsul dateng niko. Kakang Patih Juan Sepri. Nun kula. Kados pundi menggah kawontenanipun ing kerajaan Ngerum? Wekdal dinten menika nggih dateng tentreming negari Kakang Patih Juan Sepri. Menawi sampun wonten keparengipun ngersa dalem ingkang abdi munjuk wonten ngersa binantang. Anggen panjenengan dalem Kanjeng Sultan Sumeneng. Sultan wonten ing Kasultanan Ngerum. Ambawani praja ngayomi sanggyaning para kawula tasih. Sinuyudan para nayaka sak praboting negara. Kados sampun boten-boten kekirangan satunggal menapa Kanjeng Sultan. Tertetelo Kanjeng Sultan satunggaling sultan ingkang berbudi bawal. Iyi, syukur menarito kados ngaten. Nanging sampun ngantos kalantur pangalembananipun Kakang Patih Juan Sepri dateng kula. Awit ngaten Kakang Patih Juan Sepri. Kula kepingin mirengaken pratelanipun Kakang Patih Juan Sepri tuwin sadaya para santananing negari Ngerum. Ngingi kula ngembat negari Ngerum ing salaminipun kula nglintir kawibawan saking ngersa dalem Kanjeng Rama Sultan Suwargi. Kula tasih nggadahi raos lan rumaos menawi kula ngembat negari menika tartamtu taksih kathah bab ingkang sarwa cingkrang. Kanthi menika tumodungkap anggen kula ngembat negari Ngerum Kakang Patih Juan Sepri kersa paring panyaruwe dhateng kula sampun ngantos kagungan panggalih songgolan runggi. Kanthi panyaruwe menika purun mboten purun mesti badhe ndamel tentreming negari utawi murih raharjaning kawibahan kula ing Ngerum. Lan jejeging pranatan. Parang ngemunju. Ingi. Menawi dipun timbang. Angger pejenan dalem. Ngasto. Bawating negari Ngerum. Kalian tuk kalanipun. Ingkeng Rama Suwargi Kanjeng. Sultan Sepuh. Tasik ambawani kasultanan. Malah. Keporo langkung tumoto ingkal gan makis asampunipun penjalan dalem Kanjeng Sultan Abu Qorim ngasto bawating projo. Iki jalaran penjalan dalem menika satunggaling sultan ingkang tasih mudha perwilo para nayaka projo ugi sami gumregah ngadani pakaryan ing praja sampun ngantos negari ing Ngerum menika sepisan dipun remehaken dening nagari-nagari sanesipun.
Nayoko sami lipat teng karyo. Kawulo alit sami ayem tentrem. Namun wonten kuciwani pun. Kuciwani pun. Lajeng kuciwani pun menopanggen kulo ngembat negari Ngerum. Mbatih kulo aturi matur kanthi prasaja. Benji, namun kemawon punten dalem sewu. Menawi ing mangke aturipun ing ngabdi kepatihan menika sajak mboten andamel syukur nalin penggalih mugia kersa ngrentahaken samudra pangaksami nggih nggih ing ngabdi kepatihan mboten dados menapa iki kuciwanipun benar dalem menika satunggaling sultan ingkang sampun lenggah wonten dampak namun tasih wonten dampar setunggal ingkang wonten kepiring-kiring tenan dalem menika dampar Kaprameswara. Tak mongko menawi sultan menika dereng kagungan garwa. Tampilanipun dereng wonten Prameswarinipun negari. Menika ugi badhe ngirangi kawibawan tenan dalem. Mila nang dalem kota ing para nayaka praja sadaya sami raraosan. Iki bincang menapa ngersa dalem menika ngersakaken sambut silaning akrama. Pekaten. Kakang Patih Johan Spri matur nuwun. Teges Agung Tayalit tak sanget wonten kawigatosan. Bab ngingi pribadi kula anggen kula ngembat lampahing pepentan ing negari Ngerum rak ngaten. Matur nuwun. Menawi panyaruwe bab menika Kakang ing atasipun kula ketang kados pundi tasih kagungan pepunden. Mbok menawi panyaruwenipun Kakang Johan Spri menika mboten badhe nyocoki dhateng manah kula. Kula trenggah langkung rumiyin. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Apa anak sultan? Panyaruwenipun Kakang Patih Johan Springing dateng anggen kula ngembat negari Ngerum menika kula kadhak wetasih pincang pangembating negari awit dereng kagungan garwa Prameswari. Menawi bab menika kangginipun ingkang putra kula taksih tebih saking batos kula. Awit anggen kula ngembat negari ing Ngerum menika taksih sanget sinau sanget kidul. Dados kula sanget tengenaken dhateng lampahing perintahan protaksi remen sinak. Anak sultan Kanjeng Ibu Suri anggonmu paring dawuh kang kaya mengkono karo Pakmu Patih. Pakmu Patih duwe paturan kang kaya mengkono iku kaya bener. Bisa nyocok ya apa penggalipun ibu anak sultan. Sepisan panjenenganmu ki cuman nalendra isih muda tur kabeh para kawula Ngerum padha sayuk rukun dene panjenenganmu anak sultan ratu muda tur berbudi bawa leksana ratu abala ratu kowe kaya-kaya wis kabeh para kawula Ngerum padha nyengkuyung kabeh padha tresna asih karo panjenenganmu anak sultan nanging ngendikane Wopatih kuwi mau kaya bener amarga panjenenganmu durung kagungan garwa Prameswari pinangka kanggo sisihamu yen panjenengan lenggah siniwaka diadhep para kawula kuwi bener ngger kang kaya mengkono iku dados ibu ki nyocoki dateng wawasan tawi atur saking janipun Wopatih Johan Spri. Iya. Nanging kados pundi Kanjeng Ibu? Wong tiyang kula menika dereng kepingin mengku dateng putri. Ngono ya nggir ya. Sinajana panjenenganmu ki durung seneng mengku putri, nanging tak panjenenganmu durung seneng. Kowe kudu mesake kabeh para kawulamu Ngerum kene. Amarga sinajana panjenenganmu dadi sultan durung bisa ngembat ananing para kawula nanging kuwi rak dipasrahake wakmu Patih rak yo kena. Jadi kudu kowe duwe garwa Prameswari so putri putraning Nalindra ngendi, putraning Adipati ngendi, putraning Pandita ngendi, kowe kudu duwe pamilih salah siji yo nggir. Amarga yen ora netepi kewajiban anggonmu jumeneng ratu,
kudu duwe garwa Prameswari mengko ndak rusak prajamu ngger anak sultan. Duh Kanjeng Ibu minangka jejimat pepunden kula. Menawi to keparengipun Ibu kados ngaten. Estunipun mekaten, mboten badhe kawratan kula netepi dhateng jangkeping kaprabon ing kasultanan Ngerum. Mengku dhateng salah setunggaling wanita nanging Ibu. Kula sangat kuwatir. Menawi sak menika kula milih wanita ngantos klentu. Pamilih kula mangke purun mboten purun badhe mbeta kuceming negari Ngerum. Awit milih dhateng putri menika kacios mboten gampil Ibu. Sambetan-betanipun garwane sultan ki kudu oleh putri sing utama. Iki bener pangandikamu. Maturamu nang ngersane pun Ibu itu bener. Nanging kowe matura nang ngersane wakmu Patih. Nyuwuna preso putri ngendi kang patut lenggah jejer saben dina dilenggasi niwaka dadhep para kawula. Pakmu ki ngerti kabeh pengalamaning kabeh putri-putri ki ngerti nggih. Amarga nalika semana ramamu iji sugeng kuwi apa-apa ya sing matur ana ngersane wakmu Patih nganti sayahine bisa tata tentrem raharja praja Ngerum kene nggih. Inggih sendika-sendika Kakang Jawa Sepri. Nun kula. Dawuhipun Ibu andhesek dhateng kula ing supados kula enggal krama. Dhiye. Dawuh pangandikanipun Ibu supaya Wopatih Juan Spring sing pinter milih no putri ingkang pantas dados garwa Prameswari ing negari Ngerum. Jebi menapa Wopatih kagungan wawasan putri ingkang pantas dados garwa Prameswari kula. Oh, mekaten iki. Namung ingkang baken Nandalem. Nandalem menika sultan. Iki menawi mundut garwa menika ugi putraning sultan. Menika supados trep lan sasaget-saget sageta njunjung saya ngluhuraken asma lan kawibawan ngersa dalem. Tah menika iki nuwun sewu kula menika inggih menawi wonten griya menika rak telatos ngempal-ngempalaken gambar-gambar saking saindenging bawana menika. Gambar menapa? Gambar-gambaring para putri-putri saking negari setunggalan sanesipun bakanipun putri-putri sak donya menika kula klempak. Ora ya tenan to. Inggih. Kuwi to malah ngerti gambar-gambare sak donya ngerti. Nun sewu. Kek putri pundi kemawon wae. Wah menika saking negari Jepang wonten. Tartar wonten. Upami kula kepengin pirsa wontenipun buku koleksi menika menapa saged? Oh saged. Saged cepi wae. Malah kepengin. Menika kula wau kula beto. Jalaran. Kula presakno anak sultan. Menika tenanipun ora namung kula anggi menawi wekdal ingkang radi lugah ngaten menika kula nggih nglipur manah namung ngaten. Wah Patih panglipur yang manah nggih namung sebab putri-putri ngaten niku Kakang Patih kok garang. Iya menika namung kangge anu. Tapi gambar-gambar kaya ngono to Kakang panjenenganmu. Cepi kula kepengin pirsa. Untuk dalem sewu monggo menika. Ah menika gambar putri saking menika putri saking putri Jepang menika saking oh, Jepang. Oh putri saking negara Jepang. Jepang menika nun sewu nggih. Ayu janipun nggih. Iki ayu pakulitane ya katon kuning nemu giring. Kuning nemu giring. Ning cat-cat kok wae menggaeng kula. Dereng ngepasi kalian pikajeng kula. Menggaeng panyatat kula putri menika upami dados garwa kula. Menika kelangkung-langkung cendhek alit ngaten. Nggih tur anu. Grananipun menika kirang bangi. Oh ngaten. Lah iki wong pendhan mau nggih. Rumah kula kok nggih kirang anu kirang menapa menika trep. Nggih. Lajeng sane sepun. Menika menika malih menika. Meneh Kakang. Menika putri saking negari Hindia. Oh. Kok tekan
India barang ini. Oh iki. Menawi Putri India. Lho gambaripun benten nggih wujud Putri India kaliyan. Oh iki jangkung, rangkung, ageng inggil. Tur grananipun menika nggih mbangir sanget. Mbangir sanget. Mripatipun blalak-blalak. Wah iki. Napa menika menapa ngeten mung kersaket? Wah. Taksi wonten cacat kuciwanipun lho. Wah iki, cacatipun menapa dalan? Mboten nyocoke dateng kapribadosan mamah kula. Awet putri menika sarandune sarira menika dipun tutup kanthi rapet sae. Ketingal susila. Ketingal nuju prana. Nanging sareng dumugi ing padaran menika padaranipun ketingal ngaten apa. Menika rak menggaing raos kapribadosan ing bangsa ing negari Ngerom rak menika kirang susila. Malah kula piyambak. Mboten nyocoki kapribaden. Dalem piyambak menika iki anu gumun. Rupung sing dhuwur ditutupi kok sing ngisor kok malah ora. Lah menika menika. Iki. Menika. Ah menika anu. Menika putri saking negari Nuswantara Jawi. Menika saking pundi, Pak? Saking negari Mataram. Menika. Iki. Tanah Jawa, Kak. Iki tanah Jawi. Iki. Nek saking mriki mriko menika nyabrang samudra iki. Namanipun menika ning ngandhapan seratanipun Sekar Kedaton. Negari Mentara. Iki menika putra ngersa dalem Kanjeng Sultan Agung Hanyokro. Hanyokro Kusumo ing Mentara. Putrinipun menika ngenani Putri Maheswara. Iki, iki. Putri ngaten menika saged njunjung dhateng kawibawaning Kakung. Lajeng anu wangunipun kok kula nembe mirsani wontenipun gambar kemarin menika rumaos kula sang kepranan wa saipun menawi kula kelampah mundut garwa kalian putri menika Sekar Kedaton kelampah dados garwa kula mulyaning manah kula kados menapa wa kula kedah kelampahan mundut garwa Sekar Kedaton menika terus sampun anu sampun sarjo ing penggalih makaten Kanjeng Ratu sepo kados pundi? Kayen pancen anak sultan wis sarujuk. Aku ngono karek manut. Ah, menika, menika lha. Menika prayoginipun kula lamar nggih. Oh, oh. Ampun. Nang dalem. Menawi panjenengan lamar menika sengara dipun paringaken. Jalaran ing mriku menika ing tanah Jawi. Mboten badhe dipun dhawuhaken kalian sanes bangsa. Lah lajeng prayoginipun? Ah, nggih. Kedah dipun dusta. Poncolong, dipun colong. Dika kula utus Kakang. Dinten menika ugi kula aturi ndusta wonten Sekar Kedaton. Wah, mboten. Mboten kirang prayogi. Ingkang dosa menika panjenengan dalem piyambak. Utawi kula utusan senopati? Kula pamane utusan mangke menawi klintung malah dumugi mriki tanpa tanda. Langkung prayogi kula nyalirani piyambak. Inggih, nang dalem piyambak, nang dalem. Sing wis mresani gambari dadi ora kanthi kleru to. Menawi mekaten Kanjeng Ibu nyuwun berkah sapa pangestu. Iya, iya. Kakang Patih Jalan Sepri. Kulo, kulo aturin nyiagakan titian kulo. Baru telawung. Dari. Badik lo titi itu mujuan dan ingin tanah Jawi kulo badik dusto Sekar Kedaton. Mangis tuh akan kamu. Hati-hati anak sultan tak paringi pengestu yuk. Ingin sembah. Tangkap. Kakang Patih Jalan Sepri. Kulo. Apa wis siro siagak lo? Ini titian yang sun. Titian pinan dalam sampun kula siaga kagem dalasan prajurit ingkang badhe nderekaken minangka pangombyo ngelampah sepisan malih saklebetipun kula nilaraken negari Ngerum Kakang kula borongaken dhateng Kakang Juan Spri amis badhe negari Ngerum saderengipun nang dalam cengkar saking negari Ngerum pangestu pinan dalam ingkang kula pundi wis ya Kakang nderekaken Bunga nomor tiga.
sambil kok ngajak minggir. Nanging basan saya suwe. Saya rumoso kendelan percaya marang dawuh Gusti Sang. Jroning aku lelaku. Baton kanthi linambaran kapercayan lan antepeng tekad. Ora-orane bakal mualangan sing nyata. Senajan ning tengahing segara ombak semono gedine. Ora ana alangan sing bisa tiwak gedhe, mbuh kesambrok ing karang ya ora. Nanging pendak-pendak klopo iki minggir. Adat sing wis adakane ana gawe. Nanging yen ana gawe apa? Banjur sapa sing kudu tak takoni? Yen ado lor ado kidul, mongko tak sawang siji wae ora ana pawongan kumliwer ana ing sakiwa tengenku. Iya. Dawe guru sejati, yen ana kerutan supaya aku nyebut asmane, panjenenganing bakal ngersakake rawuh lan bakal paring pepadang marang aku. Duh, guru sejati, Syekh Maloyo, kula nyuwun pepajaring lampah. Kula nyuwun pitedah tumuju dhateng kleresan Syekh Maloyo. Saridin, kula sang guru takukan inggih. Sejati sarawuhipun Saridin inggih jangkung ngaturaken pangabekti katur guru. Iyo sebanget panrimaku amung bali bujo paestuku moro agi tamparono Saridin. Inggih. Alio kang soko kuwi ono wigati apa? Inggih rening krambil ingkang kula tumpaki menika sasmitanipun ngajak minggir ing nyatanipun ombak semanten agengipun kapeksa kula katut minggir wasana lajeng tlatah pundi menika kula boten ngertos lan kula kedah tumindak menapa sang guru. Ayo mesti wae ana sawijining bab kang kudu mbok tindakake. Inggih. Mung panjen kuwe durung mangerteni. Yo panjen kabeh kemo yang durung ketemu panjen angel. Inggih, leres dawuhipun sang guru. Temene yo rada ngungun sakjering penggalihku. Ing atase kuwe wis meranguli kaing lelakon. Nanging nyatane panemumu durung bisa jumbuh kelawan kahanan kang dina iki bisa sumandang marang kowe. Se yen ta nalika semana ana kedadian utawa ana sawijining bab banjur kowe bisa mudhari inggih terus meneh nindakake sawijining dharma kang tumuju marang kautaman ya nyatane bisa kasembadan. Inggih sang guru. Iku semarambah-rambah Saridin. Lah kok dina iki kok isih bingung ora bisa mudhari iki terus nalare iki kepiye. Nanging mboten kados dinten menika rumaos kula. Senajan kathah pekewet ning ruweting manah kula mboten kados menika. Mongko menawi kula nitik dareng dateng tetukulan ingkang wonten menika taksih wonten ing tanah Jawi beda kalian alam nalika kula wonten ing Plembang sang guru. Lah ya pancen bener e kaya ngono iki panjenengan tanah Jawa. Oh, menika taksih wonten tlatah tanah Jawi. Apa ini wis bali. Menika tlatah pundi sang guru? Ayo iki isih ana
sisih lor. Mung ini Saridin, kowe-kowe mbok ya rada mulur nalarmu. Tegese aja mung tansah kepengin dituduhake dening liyan. Ya sinadyan ta mung kalebu pangontho-ngontho. Inggih. Uta pangira-ira. Uta panyakrabawa. Nanging ing kono bisa wae ngudari. Syukur bage pangira-ira iku mau bisa dadi kasunyatan. Nah yen wis bisa ngepasi ya ing kono mbok mena bisa diarani keplok ing lahir lan batin. Mekaten sang. Nah yen kowe iku mung tansah kepengin dituntun, kepengin dituduhake. Arek jeneng upamane kowe iku mau ngupadi sesurupan isih tinuntun dening guru. Ayak ora bisa enggak ketemu apa kang dadi kekarepanmu Saridin. Dados lepat pakarti kula menika sang guru. Ora kok kleru. Mung rada rendet utawa kena diarani kowe kuwi rada sungkan anggonmu mikir. Dadi ora keset, mung rada sungkan anggonmu mikir. Yen wis ana lakon kang kira-kira saka panemumu wis ora bisa merantasi utawa ora bisa ngudari, kowe butuhake pitulungan ing liyan. Ya kena kowe butuhake pitulungan sapa wae, kena wajibe manungsa lan manungsa mau kudu tulung tinulung. Nanging yen to ora kepepet, kuwi sak bisa-bisa diudari dhewe. Lak ngono to, Sang. Monggo menggaing kula mboten nekaten Sang Guru. Salebetipun nanggen kula ngayah hayahi perintahing guru Suwindu lamenipun menika kula upamekaken lare sekolah taksih wonten ing salebeting bangku pamulangan dados menapa awonipun menawi kula tanpa kuma lancang tansah taken dhateng pitedhaing guru parandene sampun ngantik Suwindu tawi 8 taun ing pangajab kula inggih kepingin kaporo sageda dados parang pitakenaning sanes kanthi pitedah saged madhangaken lampah mbok menawi wonten tiyang sanes ingkang kapeteken budi kados nalaring Saridin ingkang kula lampahi menika sang. Ijo, aku ya ngerti marang karepmu. Kowe iki panjen ngati-ati. Aja tumindak yen panjen durung ana dawuh kang permati. Iki becik, inggih, becik Saridin, nanging ya kawrono kaya-kaya sak diungkapan meneh wis purna lelakonmu. Inggih. Dadi anggonmu nindakake kewajiban iki mung kari sawetara meneh. Nanging sinadyan to mung kari sawetara, nanging panjen isih akeh godha rencana kang bakal sinandang kelawan Saridin. Mekaten, mekaten sangku. Nah, kabeh kuwi bisa kasembadan waton mbok lakoni kanthi sabar lan narimo madhep mantep ana ngarsane Gusti kang Maha Kuwasa. Nuwun iki. Nah yen pancen tansah diparingi eling lan waspada, mbok menawa bakal kalis ing bebaya. Nak ngono. Iki leres dawuhipun Sang Guru. Lah saiki ngenani bingunge atimu ngenani apa? Menika telatah pundi lan kula kedah tumindak kados pundi Sang Guru? Yen iki mestine kalebu wewengkon ing Kraton Mataram. Nggih. Karena ing tanah Jawa iki kraton kang agung utawa Nalendra kang merintahake iku mung kraton ing Mataram, yaiku Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo. Nggih, Sang Guru. Ah, mestine kowe ya krungu pawartane kepiye reh pranataning kraton Mataram. Nah, yen saka panemuku yen kowe kepengin mbuktekake ngenani kawicaksanan utawa berbudining Sultan Agung Hanyokrokusumo, nah kowe bisa menyang kraton Mataram kono. Wah. Kados pundi anggen kula minangkani mangke nembe kemawon dumugi
nganti dateng pelataraning beteng kemawon mbok menawi sampun konangan ingkang jagi kula kinten kula sampun dipun urak-urak mboten kepareng mlebet wonten ing gapura sangku. Saridin. Sak temene mono kowe kuwi jane wis mundhak kawruhmu. Dadi yen to aku ngrasakake pratelanmu kaya ngono kuwi mau kok mung kudu gemuyu. Ayo ora siwah kaya nalika kowe isih nemone lakon duk semono isih cumondhok ning miyono. Inggih. Ana mbok menawa panjenengan ginawa kodrating kahanan se manut kadewasane kodratmu panjenengan kudu kaya mangkono. Dadi lailan batinmu panjenengan tulus resik mantep lan adep. Dadi saking panemu kang rinoso kurang prayoga tansah mbutuhake panemuning liyan. Iki panjenengan tak bareni sedamel panjenengan iku becik. Inggih, Sang Guru. Lah yen kowe duweni panemu upamane kowe kepengin ketemu karo Sultan Agung Hanya Kekusuma duwe rasa sangga runggi marga akeh ing para Narapraja kang mesthine dadi pepalang. Inggih leres Sang Guru. Lah kabeh kuwi rak banjur nganggo akal. Manungsa iku diwenehake budidaya kepiye carane kang supaya bisa kasembadan apa kang dadi sediane. Menawi kula ginakaken akal kados dene nalika kula wonten ing pakunjaran, kula kinten menika satunggaling bab ingkang kula ndadaki barang awon malih. Mongko ing salebetipun kula nebus dosa, duh Sang Guru, babar pisan mboten wonten isen ing batas kula ingkang katen. Kaporo bebasan menawi wonten tiyang ingkang kepingin ngeplak pipi kula ingkang kiwa ingkang tengen pisan kula aturaken amrih damel leganing ingkang ngersakaken menika Sang Guru. Lah ya mesti wae aku ora bakal paring pituduh supaya kowe nindakake kewajibanmu kang kebak ing dedusan. Marga wiwit kowe tumindak nganti dina iki karepmu ora bakal nyuwun aksama marang Sang Gusti kang Maha Kuwasa. Leres Sang Guru. Lah dene pambudidaya iki mau maneka warna Saridin. Maneka warna kok banjur kok kudu kowe tumindak kaya nalika taun kang kapungkur kang wis mbok tindakake kuwi lak jeneng ya banjur kleru. Lah kedah kados pundi menapa? Aduh Sang Guru, kula nyuwun pitedah kados pundi mrih sarana kula gampil anggen kula mlebet syukur bagi damel gurnanipun ingkang sinuwun Kanjeng Sultan ing Mataram Sang Guru. Ngene ya Saridin. Inggih. Yes. Kuwi mengko ketemu gampang. Saya kuwi tak dongengi lakonku. Inggih, kados pundi Sang Guru? Marga kabeh manungsa kang urip ana ing alam donya iku mau pancen akeh pacoban, akeh lelakon, ya ngenani bungah lan susah niku wis dadi sandaning manungsa. Ngono. Dadi nalika semono kuwi aku ya tau nglakoni kang ngrekoso, urip kang kadaksya. Ayen kaya kowe mono malah kalebu bisa jajah. Kese jajah ngenani panemu, kowe saiki bisa urung Palembang, urung Cirebon lan sak panunggalane saiki bisa bali meneh, ya ta? Inggih, Sang Guru. Lah yen aku dhisik rada rekoso sak jering atiku sakniki. Lah cetane lak ngene ta. Nalika semono kabeh para wali. Ya, inggih. Kalebu aku iki lak cacahe songo. Inggih, Sang Guru. Mestine mono para wali kuwi mung tansah ngagungake marang kautaman nuntun marang para kawula lan para nayaka kang suwita ning Demak Bintoro. Inggih. Kuwi tumuju marang kautaman. Lah sawetara ana cengkaing panemu. Marga aku dhewe uga ora kepengin ninggalake tata cara ing tanah Jawa. Semono uga aku ora kepengin
nulat sak wutuwe piwulang kang temeka ana ing tanah Jawa. Inggih, kados pundi sa. Nanging karping para wali nalika semana mbutuhake golong gilike rembuk ora kejaba sapa wae kuwi dadi kabeh ngono karepe kuwi kabeh nggih leres manunggal dadi sawiji ing wusana iku mengko bakal dipiwulangake maras kabeng para narapraja lan para kawula kang manggon ana sak sri kutha utawa ing desa munggah sak pucake gunung nggih panemuku ora disayogyani marang kabeng para wali kalebu aku ijen. Dadi peranganing para wali yang dipetung manut swara mono aku wis kalebu kalah. Nanging keparinging Gusti Kang Maha Kuwasa ana marga kang ing kono kanggo nerusake apa kang dadi panjangkaku. Aku ora kandhek. Merga yen to aku kandhek mesti uga bakar cabar apa kang dadi gayuhanku. Inggih leres dawuhipun sadulur. Kabeh ndak tampa kanthi rasa panarima. Ya ora ketang rasane ngatiku wis ora karu-karuan, ngono? Inggih. Aku sumingkir. Sumingkir saka ing Demak Mbintara. Aku ngulon mlakune. Inggih. Nganti tekan ing Cirebon. Kebeneran nalika ing Cirebon mono kang ngrenggani kawibawane Cirebon jane Kanjeng Sultan Haji. Yen to aku nganggo cara upamane isih nganggo pengageman Sunan. Mestine bakal katitik marang sasawiji Narapraja kang wis tau ngerteni. Inggih, leres. Aku ya dadi pepalang. Ngono to. Inggih. Dadi pepalang ora bakal bisa kelakon aku ketemu karo Sultan Haji. Kamangka aku wigati banget aku kudu bisa ketemu karo Sultan Haji. Aku sak jroning leren karo ngotak-atik kepiye kang supaya bisa aku entuk marga wekasan ketemu karo Sultan Haji. Aku ra isin tak lukari pengagemku sarti. Ya, aku lukar. Inggih. Wis kaya dene wong sudra. Yes. Nyamping wae ora ganggu. Dadi sedestar yo tak lukar. Agemanku tak lukar kabeh. Aku jumujuk ning alun-alun. Bareng tekan alun-alun, aku gulung. Lah mesti wae yo ndadekake gumuning kabeh para tetiyang ingkang semerep. Anayaka Praja. Inggih. Ah, dhisik yang mriku para Anayaka Praja wong alun-alun. Katik wancine kuwi wanci awan. Nah, banjur getok tular padha kepengin nyedhaki sapa ta tenane mono. Kabeh para Narapraja iku mau padha ngelikake ana kang nyaruwe aku wong edan sak panunggalane wis kabeh ora tak saruwe. Aku dilekake aku ya meneng tetep gulung. Nggih. Merga saka panjangkaku yen ora penjane Kanjeng Sultan Haji kang rawuh aku ora bakal mandeg to gulung. Nggih. Ing wekasan ya mung karana tekad. Tekad kang wis mantep. Usanane dari Kanjeng Sultan Haji kersa rawuh. Ana ing papan iku mau bukti akan tiang gulung-gulung menika. Inggih. Bareng katiti treksa yen to kang gulung-gulung iki mau sak temene dudu wong edan nanging aku. Nah, ing kono ya rumangsa suka penggalia ya sajak semu duka marang sekabeng para Nayaka Praja kang dak sia marang pakartiku. Inggih. Ane kabeh kuwi wis ora dadi ngopo. Margo wis dadi karepanku, panjenengan aku kepengin sak bejagong kawan jane Kanjeng Sultan Haji. Salajengipun. Lah ya apa kang dadi kawigatenku dadi pirembugan antaraning Sultan Haji lawan aku. Lah wis mung cukup kaya ngono wis Sariden masa bodho aku. Wis rampung anggon paling ditutur. Padha
karo aku diwenehi dalan. Panjen iki apik ora cara tegese upama melanggar hukum ngono ora melanggar lan ora nyalahi lan yo liyane. Nanging upama sarusiku disanggo dhewe. Iya, aku nek ngono tak golek akal aku nanging tak nyedak alun-alun luweh dhisik aku. Muga-muga lagi nomor. Gamelan ngaten sampun wis mbuh ora ngerti sesuk ngaten pinter menlenggat lenggut ngono lho biyong aku njur biyu lha nggih menawi singkel menika kula nggih nderek sisah margi menawi panjenengan namung tangsa singkeling penggalih mangke kadukaran ing Kang Rama kula ngaten iya biyong nggih kuwi mau jenenge apa ya gara garane menika kula paham anek liyane gara garane apa Poyo. Lah menapa? Ngersakaken menapa panjenengan dawuh kemawon kalian kula. Mangke kula menika para pradonga menika mangke rak sampun saged sedaya. Lah aku ora nate mirengake dedolanan apa ngono ki durung nate mireng kok. Napa ta sing ngersakaken kangge lipur penggalih? Mbok coba yo. Inggih. Mas. Mbok siji meneh. Gustiku sekar kedaton, men saya reno penggaliye, ora singkel. Sing rame, sing regeng. Ngono lho, sing aku iso, ngono lho. Kula aturi merengaken nggih, Gusti. Iya, iya, iya. Mas, tutup di prerogatif.
kaya dimirengake kepengen banget. Lah inggih kula menika rak dipun dawuh teng Rama. Biyung ban karo kalian panjenengan dalem to mboten dipun keparengaken sowan. Menika kedah wonten taman kemawon mlipur penggalih panjenengan dalem. Dados kula menika tansah mlipur. Iya, Biyung. Ning menika sampun wanci dalu lho Gusti. Ya sinajan to wanci bengi nanging yen Biyung iki mamung tansah caket karo aku. Ya ora ketang omong apa sing kira-kira gawe seneng. Nggih. Ngono ya rada cegah melek jane ya. Nggih. Nang sajaipun sampun anu ta panjenengan. Arep ngaten to. Jane Biyung ning atiku kok ora kepenak umpamane aku ngresake sare apa Biyung ki. Lah kula metengke wedhus pundi? Kudune ya kaya ngono. Oh nggih. Mbok isa kata-kata sing dipun penggalih. Aku menggali apa to iya, aku ora menggali apa-apa kok. Nanti kula ingkang meteki, jenengan ingkang sari. Nggih nggih Gusti. Heeh, ning dengaren banget ya, Yung. Pancine bengi iki kok lemut akeh banget. Lah menika kok ya dengaren kok kudu angot lawan lho, kok ngantuke ora karu-karuan kuwi janipun ana ngopo to iki? Kowe aja turu. Mboten kula meteki panjenengan sampun latur sari, kula ingkang meteki. Kudu sak wungu ku lho, Yung. Nggih, kula meteki ayo. aku kadawan momong Gustiku sekar kedaton. Kok Gusti kok jelek-jelek kok? Kaya neng sing gawa munggah kae. Bangsa napa? Gusti, sinuwun kowe iki sowan sinuwun. Bye.
Dadi aki suko gembiraning penggaring sun. Saben siro ngabian toroning ngersaning sun. Siro tansah ngunjuk aki sungkeming pangabekti lan jejiban kang muskaton tumoto kakak. Ngelinggi. Pangabekti nirawising sun tompo rakyat pujo pangstuning sun bali tampanono pati. Sangat kapundin datusaken jejimat abdi dalem kawulo kepatian swito wonten projo daleming mentaram. Iya. Diperagaki lungguh soko sartor. Nun ngistokaken dawuh dalem. Kang Mbok Retno Jinali. Kulo paring dawuh. Panjenenganipun Kang Mbok. Sampun njenengi wonten ing Pasewakan Agung. Kasultanan Mataram. Kulo ngaturaken kasugengan. Rawuhipun Kang Mbok wonten pagelaran agung ing Kasultanan Mataram. Kan. Dimas. Entuk pangestu murana nalangan swiji apa? Ya mung pamujiku wae. Kagem panjenengan ya Nyai Sultan. Matur nuwun Kang. Heeh. Teges panjenenganipun mboten lirwa ing jejibahan. Senajan kados pundi kemawon, nyatanipun saben dinten pasewanan panjenenganipun Kang Mbok kersa ngrawuhi wonten ing Pasewakan Agung. Iki wis dadi kewajiban. Kajawi damel asrining pasewakan ugi kalebet dados tepo tuladaning sedaya para kenya ing wewengkon kraton Mataram kang. Kula aturi mrayogaken lenggah saking sawetawis kang. Iya kaya wis ora kurang prayoga. Narang kesum kula wonten dawuh dalem Kanjeng Sultan. Ing ngarep sira munjuk yen para nayaka bupati ora ana sing padha lirwa ing jejibahan. Apa bisa ingsun buktekake kakang? Kanjeng Sultan Agung Anyokrokosumo sesembahan kula ingkang minulya. Iya wonten negari Mentara. Iya kakang.
abdi dalem kawulo munjuk. Wontenipun Nayoko Wolu Bupati Kawandoso. Ingkang sami gadah jejiban piyambak-piyambak. Saged dipun buktekaken. Wonten ngersotan. Mbok menawi wonten satunggaling para Nayoko Projo ingkang lirwa ing dawuh. Mangke kula ingkang tanggal jawab menapa ingkang dados kersanipun sinuwun. Ya ngono narangsung. Jadi rening sira kaing sentuding pinangka dadi nendya mantri pangarsaning Projo sing banget caket marang kabeh para Nayoko. Yo ning. Mubah mosi ing kabeh para Nayoko mudune para kawula gumantung marang patra Pakartini. Sebab sira mono dadi kiblate kabeh para Nayoko saindenging bawoning Mataram kakang. Semantena sinuwun. Saring kula menika minangka warangka wonten negari Mataram. Iya, iya sak boten-botenipun. Ngeso dalem ingkang nggadahi pangwas tunggal wonten negari Mataram. Mbok bilih wonten tumpang suh anggen kula tumindak. Kreso paring wulang dateng abdi dalem kawula kepatihan. Iya. Senajan kepiye wae. Sira mesti bakal ingsun paringi kawitaksanan sebab ora liya sira wrangkan ingsun. Dhering. Yening ingsun ngasta pandam pangayomaning negaring kraton Mataram. Dhering. Sinuyutan kabeh para nayaka lan kawula. Mongko asmane ingsun kang wis banget mangambara rum tekan sak njabaning rangkah. Iki muga dadi pamecute marang kabeh para nayaka munggah menyang sira Kakang Patih supaya aja nganti gempil kawebawan ingsun anggen ingsun jumeneng ratuning ratoni kabeh para nayaka lan kawula Kakang. Nggih. Kang Mbok Retno. Kepiye Yai Sultan? Ngaten nggih Kang Mbok. Kula suwun panjenenganipun Kang Mbok lan kula aturi jejibahan. Rening Kang Putra Ninis Karing Daton menika sampun akhir diwasa. Kula namung pasrah lan pitados dhateng panjenenganipun Kang Mbok nyemanggaaken anginipun badhe nggula wentah. Awon sae lepat leres kula semanggaaken mumsanipun Kang Mbok. Oh, bab iki to Yai Sultan. Nggih. Mesti wae. Apa meneh kuwi salah swijining wanita kena kanggo tepo tulodo kabeh para kadang wanita. Aja nganti gawe lingsem asmamu Yai Sultan. Iyih, iyih. Iyih. Namung nyemanggaaken nanging Kanjeng Sultan. Ya sampun pertanyaan dilama. Ana apa, Mbak? Sira ora ingsun timbali sowan gawe gegering kabeh para nayaka sing padha ngabyak ning asal. Saderengipun kula matur wonten ngersa panjenengan dalem menawi wonten lepat kula nyuwun bunging pangaksami sinuwun. Coba matur. Inggih, sarening kula menika nampi jejiban panjenengan kadawan nglipur penggalipun ingkang putra Sekar Kedaton wonten salebeting taman. Lajeng ngersakaken sare kula menika mboten wonten ngertos angkaning bilahi lajeng mireng jeretipun ingkang putra. Dipun beto durat moko, dipun beto mabur si nuwun putri ku Sekar Kedaton inggi kowe ora ngerti sapa sing nggawa Sekar Kedaton. Kados-kados sanes kawuling Mentara menika si nuwun. Iya, iya. Sak gluguting kulang-kaling bebasan, sak glepunging jawut miber pinara sastra. Aku ora ngraita yen on bakal ana lakon lan pepeteng kang kaya ngene. Nang semua kula wonten dawuh dalem, ora ingsun nambali. Duni. Mesine sira uga wis midhanget aturi abdimban. Munjuk yen ana kedadian sing ora prayoga. Ngene iki. Mula ngono ya, Kakang. Sira wae aja dikangelan.
lan dawono lan kabeh para nayaka. Lataken playune Durjana sing idra putraning sun ninis karing daton kang. Luri sendika nyuwun palilah dalem kula bidal wayah. Nyuwun ati kanjeng Pati. Turing rentang-rentang ini pun datang penyerahan ke ngakar ya jagat. Mugi-mugi lah jengon tempat padang. Ayo, muka-muka yang gak kumpul ada yang Cahayu. Kowe takon karo aku, aku Sultan Abu Khorim saka ing kerajaan Ngerum, Cahayu. Kowe Sultan saka kerajaan Ngerum? Sekar Kedaton to kowe, asmamu putri saka Mentara. Kok wis ngerti yen aku Sekar Kedaton? Wis. Mula kanthi iki kowe tak colong, Cahayu. Kowe nyolong karo aku? Njur aku mbok gawa mabur. Nyuwun aku tiba nganti aku temeka pati piye nyane Kanjeng Rama. Mesthi aku luwih waspada. Aku mesti luwih pono. Yen kowe kuwi ajak tak goleki jare, tak go mabur, tak tumpake Garuda Lawung ora rane yen kowe tiba, Nyurke karepamu aku mbok go mabur. Siki mudun ning papan kene. Leren sawetara ngaso, Ora aku jane kok rada bingung ki karepmu piye kok dadi aku mbok gowo ngalor ngidul mabur saiki mudun karepmu ki kepiye to kowe rak njur gawe geger ana metara kono aku dhewe kelangan kiblat jare saka anggonku kesusu nyolong kowe saka ing Taman Sari Kraton Mentaram lan wedi slak konangan wong-wonge Mentaram nganti aburing garudaku kelangan kiblat. Nang iki rak isih klebu wengkon Mentaram to Sekar Kedatone? Iya, isih klebu Mentaram. Mula pawongan becike yen penyanyi iki mau duweni kawigaten rak prayoga sowan ana ngresane Kanjeng Rama Sultan. Sowan kepriye sing kok karepake? Lho nek pancen duwe keperluan rak ya sowan ana ngresane Kanjeng Rama, ora kok njur aku mbok gawa ngene iki. Tegese yen aku duwe karep karo kowe, saurane aku mesti matur ning ngersane Kang Rama Sultan ing Mentaram ngono apa? Lho, yen duwe karep-karep aku jer aku arep mbok nggo apa? Sekar Kedaton. Keroyo-royo kowe tak cidro saka Taman Sari Kraton Mentaram, kowe bakal tak boyong ning negaraku kono ing negara Ngerum. Kowe bakal tak mukteake, kowe bakal tak mulyakake ngono cahayu. Kowe bakal tak pundhut karo tak dadake garwa Prameswari ning kerajaan Ngerum, Cahayu. Dadi aku arep mbok pundhut garwa paungan. Sapa wonge ingkang ora gunjing yen to pirsa wujudmu. Bocah kok sing ana para darana. Pakulitane dasar kuning nemu giring. Pasuryane mencorong kaya wulan kang lagi purnama, netrane blalak-blalak. Aja kaya ngono lho kowe, aku ora seneng aku. Tumindakmu kaya ngono kuwi njur kowe kepengin mundhut garwa wetok rewangi kowe nyidra karo aku. Saiki aku kondurno wae nang usane Kanjeng Rama pawongan. Kondurno? Kok enak kowe to, Sekar Kedaton. Kowe ngerti yo ngene, Cai. Kowe tak gowo ning kerajaan Ngerum mengko niki bakal tak mulyakake ora bakal tak cilakake ngono. Ora bakal sangsara uripmu ning kowe bakal tibono ing dhuwuring kamulyan ngono. Ora rane sangsara uripmu ning kerajaan Ngerum. Aku percaya kowe mulyakake iki percaya nanging aku wis mukti rumangsa seneng aku nderek ana ngersane Kanjeng Rama Sultan ing Mentaram. Aku rasa mukti ana papan dunungmu. Aku kondurno bae, aku mah aku mbok pundhut garwa, aku ora tresno karo kowe. Kok mau apa sebabe?
Apa aku ora gagah? Apa aku kurang bagus sih? Gagah bagus ning aku ora tresno karo kowe. Tresno kuwi wacan kowe kuwi gelem. Mapanake rasamu. Nyedakno atimu karo aku. Semboko sithik kowe mesti suwe-suwe tresno karo aku, Zai. Ah, wis to aku ora tresno ki ya ora tresno kono to Radarana kok malah njur cedhak. Tresno kuwi jalaran saka kulino. Kulinakno anggonmu nyawang karo aku telatenono, mengko suwe-suwe lak mesti tresno. Aku nyawang wae wis geting aku karo kowe kok. Kok gedeng, wong aku tresno kok kowe. Kudu pawongan saka Mentaram ki dadi wis sedhe banget ngono lho. Kono ta ora Radarana bae, aku rasa mbok cedake aku saka kadoan wis krungu kok. Aja kaya ngono. Welasono aku. Aku wis kok siksa atiku. Ing pirang wulan lawasi, pirang tahun lawasi, anggonku ngimpi-impi kowe bocah ayu. Aku kelakon mondong karo kowe. Besok kapan aku bisa carmah semoro karo kowe? Jebul sik ketemu kok kowe sia-sia karo aku to sekar kedaton. Eh? Ketemu bungamu wis sajake gawe welas aku njur ben welas ngono apa? Gedhe ning katresnanku turutana ya cahe. Ora aku ora tresna aku mah aku ngladeni karepmu. Aku njaluk sedulurke. Aku kok ndurke bae kok malah pepuci duh wong. Enda. Aduh kaya ngono yo aku ora tresno karo kowe kok malah ngono Radarana cedhak sayang bae to. Ayu. Eh, kok yen kowe nangis ndak sudo ayumu, eh? Ndak ilang ayune ngono, eh? Kowe raja sing mlubut kowe. Yo ben aku kok anggap mlubut yo ben. Nek ra direwangi mlubut ya ra kelakon kok jare piye to, eh? Sekarang datuk. Kene to ya. Jebul wis dadi carane tatanan nggonmu yen golek garwa ki ndadak nyolong-nyolong ngono kuwi. Yen ora tak colong ora kelakon ngono, eh? Sekarang datuk. Ya. Aku maku nyuwun dikondurke. Aja malah iki kok kuwi. Pak, yen lungguh sanggon-nggon ta ya nyampinge kuwi rak ya reget ngono eh kok tak kene. Tak coben aku mbok demek aku mah aku. Kene lenggah kene tak pangku ya cah. Mah. Wong mentane dianggep aku tresno ngono apa? Malah saya tambah manis e jare. Aku nyuwun dikondurke kowe aja mung sak gawe sedihku bae to. Pingkir Oh,
kok kowe karempi to, eh? Kowe iki arep tak mulyakake, kowe arep tak cilakake, ora tak sangsarake. Urip purane kowe iki urip sangsara, urip nista. Mengko kowe bakal tak sengkake dadi karo Prameswari disembah para kawula ing Praja Ngremna coba. Apa seneng to, eh? Nyiksa atiku to. Ya, aku ora kepengin mbok mulyake. Aku ora kepengin mbok pundhut garwa. Aku ora kepengin mbok tresnani. Ya Joko yo ngono to. Yen kowe ora tresno karo aku ki apa ora welas karo aku? Aku ngerti tak rewangi. Adoh saka ing negara Ngerum teko ing Mentaram kene iki, labete aku bakal labuh tresno karo kowe. Saka gedhe ning tresnaku karo ingkang slira cahyu ing sekarang katon. Apa meneh nyane Kanjeng Rama? Yen preso tumindakmu kaya ngono kuwi, mesti ora kersa duwe mantu pawongan kaya kowe sing tumindak seneng. Sepisan maneh. Eh, kowe iki coba tau pikiran. Kowe bebasane dina iki kowe manukno sajrone kuwungan. Iwak sing wis kecekur ing wuwu arep polah kanthi cara apa wae kowe iki ora bisa, bocah wadon iki kudu kabotan pinjung ngono kae. Ana ing tengah ngalas adoh lor adoh kidul. Sapa sing arep tulung karo kowe? Wong ditresnani kok ora kena to, Aja abu korem, aku rak wis matur yen aku ra tresno karo kowe. Aku lila mati yen aku ngladeni katresnanmu. Aku luwung paten ana papan kene. Kowe njaluk mati. Iya. Tak pateni. Paten ana aku timbang aku ngladeni aku. Nek aku bisa karo Rama ibu. Wong apa to, Wong sing jiwane ngatos iki kowe wis karep kedaton. Kowe nek tak pateni tenan piye to karepmu, Tak pateni tenan malah aku sing kapiran ngono cahyu, Mesakno aku ya. Apa kowe njaluk tak prakoso? Kowe wis ora mesakne karo aku, wong aku ora tresno. Kene munggah no sandur kiring Garuda. Bocah prajurit ingkang saka kerajaan Ngerum. Bocah bukane bocah kaya ngono kowe. Jaganen kawul denganku. Gusti Putih tak gone mapur ing akasa. Mbok menawa pengamuke wong Mentaram tanggulang ngono bocah prajurit. Bocah ngono. Tak munggah ing Singatati, bucang lu, kaya wong Mentaram kaya mesti baju kene. Baru tentu, mabur semono duri. Petil lo, yen miturut ngomongnya mban, tutu pawungan yang Mentaram sing dusno sekar kedati. Nah, kulo kok pura kupradit podo. Nunggang baito nyemplung orang sedoro, gitu lah. Tiwasan, yoyo, kayak apa pun urusan ini. Thank you.
langit ditutup tetapi tetapi diliwat ojo nekat nekat robot bayani cuk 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 Kupen Melayu kok ngukuk toh. Aku jengkel karo sepur. Sebabe mulane bener dadi ala-ala ngono. Ya ala piye? Aku nang pikir dalan. Tuku kacang tau cai dipoyoki karo sepur. Dipoyoki piye? Jare aja jajan aja jajan. Lah kuwi larati ku ah. Sepur tak antem watu kena ndase nangis. Piye nangis? Uwi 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 ono jarene. Ya timbangane wong gendeng gak jan apik kowe ya. Dene yo. Lah wong sepur iku ngene ya jajan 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 ngono. Oh antem kena ndase nangis. Ku sinal yo. Kuwi jenenge sepur sinal. Bareng ngono ki sing tak gumuni, Cek. Gumun karo apa? Sepur iku mbangkang kok semono dawane apa mung ngadekno sepira dhuwure. Gak barengan karo maratuamu. Oh sepur kok karo ngadek lho, bocah ngomongne kok malah ngono. Wong sepur are malah ngadek, ngono iku dadare candi sit iku. Bener kowe sit. Kowe ya cakutit. Dadi ora iku. Sikile ketara licik kok tambah kentongan ngene are. Kowe ku tak desi sikile njeber kaya bebek. Ono ora pinter nglangi. Lah la la. Nglangi ning ndi? Aku biasa ning gone kolam renang. Kolam renang ning anu ning gone Surabaya. Ora ning Semarang. Semarang? Wah, bareng jegur blek terus kelelep. Ngono ku renang lho. Ora iso bali kok. Lho ngono kok mentalan guyu lho. Lho ngono ora isin. Kene ya. Ngomong sak enake lho, bocah malah ngono. Lah. Wong iku mbak wong iku sing kaya aku iki ora tau nglangi ya ora ngomong nang klangi itu pula ngomong muluk-muluk ora ana wujute. Alah. Lho ngono kok ora isin. Lah apa lah kowe kuwi? Lah gini ya. Sembarang ora enjo. Ya ora enjo ya ben malah sing apik ngene iki. Nek sembarang dengan duwe. Duwe apa? Utang ya duwe. Sembarang dengan duwe. Mendring ya duwe. Kalau kowe apa? Kabeh-kabeh ra duwe isin barang ra duwe. Lah, susah gak kok aku. Mikir apa? Anakku lara arek. Lara panas. Orang. Lara apa? Udun. Udun. Lara udun hari. Kono kuwi jenenge kurang sehat. Lah iya ngono kuwi piye? Lah bali kok udun. Nah gawe ning Marsaid ya. Kare ngene Marsaid. Iku lho sing dienggo. Gone kamar sangit. Alamalah niku meneh. Iku lho ngene Umar Sahid. Alhamdulillah sapa iku? Ngene wong arep anu. Rumah sakit. Nah, wis pirang-pirang dina ngono ya ora disilepi. Kandhane iku wis mawale. Wah. Ora disilepi ora apa. Lah aku ku dikandhane Kang Min ngene lho, Cek. Wong udun kok mbok sontekno ya ora waras. Nek tangi tur wae matane plotot. Tanahku tangi tur tak candhak tetak plotot matane malah mecicil ngono are. Lah ya kok saiki aku kacamata. Ora ya jane ku ora kacamata, jane aku iku mripate mondol. Ngono ya jenenge gak apa wong. Lah bojomu kae kacamata lodok dinggo ae. Endi? Iku. Beneran karo aku are. Arep nulis rasida sedina benakno kacamata. Bojomu ya cek ae. Iya. Anakmu piro? Anakku telu. Are papat.
Mati siji ngono, Pak. Mati kersane ala. Ora tagi sarapan. Walah, bocah mau sarapan. Wong mati ndi yo mati yo kersane ala, Cek. Wah, anakmu ayune kom sing wedok. Iya. Nganggo rok abang. Aku moro ning nggonmu. Iya. Rambuté krul-krulan. Aku moro iku pas buntuté kupit-kupit ngono malah. Lho. Anakku ana buntuté ku lampah. Dudu anakmu iko? Dudu. Oh, akhire iki kek iko. Tak arane anakmu. Lah kowe wingi nang ndi? Aku? Iya. Biasane esok. Esok apa sore? Esok. Nah, gerak jalan. Gerak jalan. Heeh. Lah ya ora ana nang omah. Lah iya sepatu bal. Anakmu tok sing nang omah. Heeh. Telu. Heeh. Kanggo seragam putih. Heeh. Gulune dawa. Heeh. Banyak iku lah. Tak samplok kowe engko lah apa? Anyar anakku gulune lenggang-lenggang kaya bapak. Ono lho, lapa kok anak kula gulune dawa-dawa yo anak banyak piye? Aku sumpek. Mikir nopo? Wis keluarga akeh. Ora nyambut gawe. Saben dina glendang-glendung glendung-glendang. Tak warai nek anakmu kepengin parak. Anakmu iku pakane sendok-sendok umbeni rong kendi-rong kendi. Tanggamu ora ngerti nek anakmu kuwi wetenge warak, wong wetenge gede-gede ya ngono. Ya ora iku darane wong beri-beri. Lah terus mbok ingoni apa wong bocah? Isine mung njaluk. Mulane wong panut karo program pemerintah. Apa? Ya kabeh kuwi no, bojomu iku mbene upil. Iku lho bojone diumbeni upil. Umbeni tril anu kok apa bocah iku? Mbah aku iku lho. Wong bojo kok kare ngombeni upil. Iku lho nggih. Alah. Sekapsul. Pak, iya siku. Wong arane besusul. Malah ora kapsul. Lah. Sing cilik-cilik kuwi ra jenenge black. Entali black kok apa-apa tangga sedina. Wah, blek larani tabuh. Halo kok malah tabuh. Tablet. Nah. Iya. Tablet tanda-tanda rawut. Iya, apa? Mbok anu, Kom. Kowe iku gladen-gladen tah apa ngono. Gladen apa? Kowe iki arep 17 Agustus mbok menono lomba. Lomba iku sembarang wis iso kok. Lomba mocopat, mbah lomba apa ngono lho, wong kok ora tau megang juara mbok kaya aku. Iki urip ora tau gondol medali. Iya. Ono, Kom. Gawe langen suka ngono, dadi wong aja kok susah terus. Apa ya ini urung metu sego. Wah, nyablok terus. Wis dibuka, Cek. Lagi. Gagah, Kom. Apa? Marah suara kok. Quran bogok-ogok. Quran garing, ya. Untung turu. Siapa? Untung. Kan gedang wedang untung. Apa memelah ya wis ngombe kopi. Lah, orang ngombe lah gandang. Gandang, oh. Gandang sak kemengi, ya. Tak gendirane, oh. Wih, tak titik. Waduh. Wih, penggendere Pak Anom, mare. Waduh. Wih. Kowe kecil. Kecil lah apa? Lah, jalan diundang siapa? Bambang Nasidaria, kena. Alah-alah. Bambang Nasidaria ke jungkok. Sing apik. Uti bagek no nganggo dandang gula palaran karo ngenteni udan teko. Ngenteni wetang apa udan? Udan ah. Kowe marko pajabat. Kekang
Iku mau nggoleki putune digondol wewe. Piye nggonmu amar yo. Gandangan wae ora mikir pegawean. Alah mbuh kok mambuh. Wong iki jaman pembangunan. Nah iya. Aku iki butuh golek barang-barang sing kena kanggo mbangun omah. Mbangun napa? Dhuwit sithik tak lumpuk-lumpukno kanggo bakulan material. Bakulan kok bakulan material? Lho cocok karo jamane ra, Dik. Nek jaman saiki ku jamane ya jaman kesehatan ngono lho. Sehatan nek ora duwe omah kok kaya kalah karo bekecot. Ora iso. Nek cara aku ku ya jaman kesehatan ngono. Terus kowe rencanamu nyambut gawe apa? Ya dodol-dodol obat ah. Bener. Bojomu kok mbene upil mau. Lho la iya dodol obat iku lagi mlebune pasar-pasar anggar pinter ta apa? Lho. Wong bakul ya pinter propaganda, kios tak gawe. Aku lungguh nang ngarepan karo propaganda. Lah padane jamu tak gawa nang pasar, padha ae tak ler nang ratan, aku propaganda ya padha ae. Iya. Saya propaganda. Monggo, para sederek, para sederek. Monggo, glugu, glugu. Monggo, kaya Kalimantan. Jamu. Menika pil, menika selep, menika dokorem. Sintene kang gadah. Penyakit weteng dipun umbeni. Kalian obat kula mesti ical. Wetenge, dadi ora nanti weteng blas. Kayak apa mbokor nilai kedagangan api ya? Wah, ini lara kudik tambah ini kudiknya kudik hilang. Lara panu tambah ini panu, panunya hilang. Lara moto tambah ini motonya hilang. Kayak apa mbokor dagang aku api ya? Saya ini propaganda dewe-dewe. Propaganda dewe-dewe. Karepmu. Ini gue propaganda siapa? Monggo, para sederet. Kulaturi mundut jampi kulo. Jampi kulo meniko, jampi engkeng. Langkung manjur, pabrikipun inggih sae. Monggo kula aturi inggih gadah sakit gudeg. Sakit gudeg menika tambanipun dokorem. Dokorem dipun osrok-osrokaken menipun boten waras dipun tambahi kalian kayu Kalimantan. Sinten jangipun kang badhe mbangun kayu regi murah menika kayu Kalimantan. Ukuran 8-12 sekawan meter, gini pun sekawan ewu. Nawi kirang cocok,
Monggo menika kayu Kalimantan badhe dipun napakaken wonten kenging. Monggo badhe dipun tambahi kapsul nggih sae. Menika dipun untal mangke kangge jamu sampun metos ngang caranipun nguntal kapsul. Menika dipun buntel kapsul dipun tumpaken dateng lambe mangke dipun surung kalian. Usuk. Ora ape mbok tawani. Lah apa? Ora lah. Iku ya tumor. Ora waras penyakite. Nek ndak mau diar perkara. Lagok usus. Usop. Wah. Kayu Kalimantan kok tambahi kapsul kula apa? Napa wae ngombe upil kok disurung karo usus iku ndak terus buang kali ya. Lah kowe jaluk disuruh nganggo apa? Wis aku ora teh dagang ngono nas. Dagangku sing paling enteng wong tani ya kuatuku, piyayi ya nganggokno. Dagang apa kowe? Adol gendang. Alah. Lu adol gendang e. Saiki ku musim-musim larang banyu, nek ora duwe cawisan gendang, nggo ngisen dinggo cawisan banyu. Wong desa-desa saiki ku nglumpukno gendang. Lah kowe dagang apa? Aku ya sak senengku dhewe. Kowe dagang apa? Ora dagang-dagangan lah. Ora karepmu. Suwen ya suwen lho Saridin teko, lontang antung. Lho ya malah. Iso. Iya, Den. Wong ora iku nek ora kerasan ndak ya ning kene ya. Saiki kowe kok dadi, Kom. Heeh, saya lemu. Wetengmu. Iya. Anu, iku mabane kok ora rame-rame iku apa? Karan karo Marco aja mbok pisah ngono dak wis gelut aku mbok ndi sing mati. Wong Marco mbok aku. Wong urip ku aja dok seneng tukaran ngedodohi rezeki. Wong ora tukaran nang iso ora nduwe rezeki blas. Ayo nang rak dhewe wong iki sasi-sasi ngadepake sasi mulut upamane ku ya. Ana wong undang-undang selametan utawa kendulen. Lagi arep mampir nang nggonmu, alek kowe omonganmu sengul-sengulan rak sida ora mampir. Anjen iya. Ha iya kowe rak sida ora oleh berkat. Iya anjen. Amek kowe kepengin anu, gawe rame-rame ku ora usah ngono yo do patungan karo aku. Apa? Aku tak gawe tontonan ning ulem-ulemno wong-wong lho ben do ndelok. Jamene iki lho, hei. Aja do ayo. Mau. Iki lho ana sulapan. Surat dibarang, Dek. Alah, ayo do ndelok iki lho tontonan lho. Mbak peno barang. Ora bayar ngono. Orang bayar. Iya. Malah dijamin enok kene. Api ra bayar. Beri apa kong kalau kandang ini beri apa kong? Ya. Aku tak gawe ngulewis di delok uang, tak gawe tontonan kelabang iku upamane iku ya. Iya. Karo anu. Karo trap. Aku aja wah sing padha kewane ngono lho. Aku tak adu kelabang, tak dune karo semut. Ayo kecilien. Mbak wingi angele wis ora njaluk. Ayo wong kelabang. Kelabang du karo Markom. Ora kok. Aku kewan. Wis ora. Saiki nek kelabang iku kecilien sing nonton kaduan kemundhak anu, aku tak adu anu. Wedhus. Nah, iki ya gato. Wedhus karo mal. Karo macan. Ayo kowe mbedhek menang ndi engko? Ayo menang macan ah. Eh, nek mbok du wedhus e wedok du karo Markom. Eh iya. Iya. Cacak iki wis telung bengi nganggur aku. Aja. Mbok sengak. Aku perkara wedhus e ora eman-eman aku. Besok tempene ku lho piye aku iku.
cempene wedhus iku lho. Ya ora ngono aku ki arep kok kapakake kok iso metu cempe bar. Lho nek menawa kowe kaya begawan Kumbayana aku. Iki ngene gawe pengeram-eram, klabang karo pitik. Pitik jagung kok merayana kowe. Umume nek klabang iku angger karo pitik mesti kalah. Dipetoli do pritil nanging suwe-suwe klabange mati dipangan jagone engko delok delalah jagungmu mesti bakal dibulet karo klabang menang klabange wale nah iya jagone ku wale ayo nanging ngene iki engko ya aja mbok toto engko terus klabang jago ya engko ya engko aku nggawa kok iki lho delengan undang-undang nawa kene kok delok eh ayo ya jago loh mengira apa-apa orang tugel loh jelengan saya ini kubel aneh biasa jago nah jelengan ini jelengan loh lupa bakal itu kan loh jago ini jelengan jago ini teh jago ini mati ya nek iki wong lanu saiki aku tak tikus karo kucing ya. Ayo kowe nemtono menang di tikus kok. Ayo iki engko delok ya. Iki delen lho tikus e. Oke, iki kucing tubruk saiki. Ayo. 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 Tawur, tawur. Kucingnya mati. Lah iya. Ora ngono nyawa kucing karo nyawa jago kok metel temen. Loh ya, iki sapu tangan sak dadi tikus. Loh, lah. Oh, aku iso. Loh, ya. Loh, wis tak gelas iki. Loh. Lah tak beneran ta? Loh, ya ta. Aja awur. Loh, no. Piyayi. Ya ono kok ono piyayi rene, ono ben-ben. Wong bayan yo kene ora anggere ora njaluk duwe bae. Tanggap, tanggap. Ah. Mesti. Ora apa-apa, iki aku tak gawe kutuk-kutuk cilik iki lho karo biduk. Delok yo, kutuk cilik. Ora mesti pakanane biduk, delengen ya, Kon. Delengen lho. Wong ora njaluk duit bae kok iki kutuk cilik. Duh, kutuk kok wani lho, delengen, delengen. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Arum. Yo, yo. Yo. Kulume mati. Ora ngono kok. Kene, kene. Tegesan karo markom. Ah, tak kaplok pisan ya. Sabar, sabar, sabar. Heh. Opo iki? Opo iki? Ya, tegesane. Sabar. Ben, opo iki? Niki lah tegesan kali markom. 8. Sulapan. Nggih. Yeah. Sing tukang nyulap iki apa ya wong telu iki apa ana kang cacat? Nggih. Nah, bagian sulap-sulapan sing ngangge nyawa niku, panca kula niku. Kuwi sapa? Kula. Jarum. Anu bertan. Marmut. Markom. Arep jengene dhewe. Ah, ini nemat lali kok. Kok panggling? Tak takoni kok polahmu gedabikan jeneng iki tenane. Anu bingung, kula niki gugup ajeng nyumet rokok niki lho. Lho lho lho. Sabar sabar. Kan kata Pak. Iya, rada cetha ngomong karo udut. Sopo? Jenengmu Markum. Nggih. Aku sapa, Sun? Dereng Tepang kula. Lho. Dereng nate Serawung. Durung. Mung kerep medal tung TV kok. Wis. Aja sembrono. Rudi Hartono. Aku tahu krungu tembung Rudi Hartono. Nggih. Ning kuwi ahli olahraga.
olahraga. Bulu tangkis niku. Ha ya nek kowe ahli opo? Sanes bagian material luru wedhi disetorong ne Pak Hartono. Oh, Hartono. Senane sapa jeneng? Kecik. Hah? Kecik. Kecik. Wulu. Kecik kok nggembelo semono. Lah nggih wong kecik isine sawo kok. Anjir sing siji iki sapa iki? Niku Budin anu. Kok Budin? Pak sapa jeneng? Saribun anu. Sapa? Ayo to. Sari buah Alah, Pak, kae iki lho. Kula jangkung. Jangkung? Nggih. Ngarani jagung. Kowe wong endi kowe? Kula tiyang Pati. Oh. Dak panjenengan. Aku nerang kesumo pepatih ing Mentaram kene. Gusti Tapeh. Anu kok Tapeh? Wong ngarani Gusti Pacel. Malah wong Tapeh. Gusti Pake. Loh. Pateh. Heh. Sopo? Lagi nuwun sewu Gusti. Aku angger ngrasakke omongmu aku melu bubrah. Lawang. Kowe wong padha gendring kok keterangane. Nggih, iki napa kulino ndamel sulap. Kowe kabeh iki wong Pati. Tembungmu iki pancen ya ora tak tampa srek sebab ilatmu karo ilate wong Mentaram iki mesti beda. Nggih ta? Upami sami ra oyo-oyoan. Sami malah ngrebat. Anu. Wetine keliru engko. Kowe padha gawe ontran-ontran kaya ngene iki tak karepmu kepiye? Heh. Aku rak wis weruh wiwit saka kadoan miturut laporane wong sing padha nonton nganane iki. Ing atase macan karo wedhus lumrah rak menang macan. Kok dadi menang wedhus iki nek pancen kowe ora pamer ora klakon kaya ngono. Heh. Mboten kok. Kowe arep ngasake kebisan monong Mentaram kene apa wae? Mboten. Nek kowe arep ngasake kebisan monong Mentaram kena. Kena? Mboten. Wong Mentaram ki arep kok ino apa? Bareng kemana takkan dipikir kene ajeng. Wong ora bayar ae lho aku. Ya. Jajan ning kene. Bareng kowe ngandhakake gawe untran-untran tanpa bayar barang iki kedo yen kowe mung arep ngumukake kepisan. Lah kok mbayar niku apa montok dhuwit-dhuwit niku nggih napa Gusti? Tembungmu kuwi ambak ming kaya ngono keterangan kowe wong-wong sing kongas. Sipating menungsa urip ki mesti mbutuhake, dhuwit ki mbutuhake. Nggih. Ning bareng ngaturmu kaya ngono kuwi keterangane kuwi ndek pamrih kowe. Luput munggung aku. Ayo, kowe kabeh tak rangket. Kandhane yen kurang andel. Kemana ora bukane kene adang? Lah nang ndi kok kudune iku sawah sing ado. Omong-omongmu. Ayo, kene. Kowe kabeh nek yen ora manajer kuwi lak rangket. Wong rangket mawon kok. Monggo. Kula mboten sing ngejak. Kok mboten kepiye? Sing ngejak wong niku kula wong. Kowe kuwi rak dudu barang. Tegese menungsa urip duwe nyawa, pikiran lan tenagamu kuwi duwe. Manut karo wong sing ora tatanan, kaya klebu wong sing luput. Ayo. Kula ngi sampean rangket. Iya. Dijing-jing kesah kok. Lho. Iki kok padake kepiye? Kula njing-njing kesah. Kok padake omong karo sapa? Kok njing-njing kesah? Nggih. Ora, mung kadung daftar terminasi. Ora, kan ges ora ngerti aku. Kowe wong sing tak anggap luput mungging negara Mentara. Kowe kabeh tak irit. Tak suwanake nang ngarsa dalem. Hah? Ayo. Aja-aja dina. Ayo, ayo, Cek, ayo, Kom. Ora-ora nek tiloko wong perkara ngene kok. Ayo, jangan lupa.
dadi pengranguning penggal ingsun. Lha anggone ingsun dawuhi nglacak lakuning Durjana sing nyidra putraning Sunini Dewi Sekar Kedah. Apa wis ana tandha-tandha Kakang? Pareng munjuk Kanjeng Sultan. Heeh. Saestu sampun kula tindakaken kanthi permati. Kula nglacak ingkang dusta putri dalem Sekar Kedhato. Iya, Narangsumo. Nitik kawontenan. Wonten sak njawining kraton Mentaram tetela wonten garuda ingkang ageng. Garuda gegono ngantos ica sak pandeleng kula. Iya. Kula saged nemtokaken kawontenan menika mila inggih. Cocok aturipun koncomban ingkang munjuk ingkang dosa putri dalem menika didi kawuling Mentaram. Lan kula ngawuningani malih wonten satunggaling prajurit wonten sak tepising samudra. Menika sami numpak baita lajeng sami wangsul nyabrang seganten sinuwun. Nerang kesumo. Wih, wonten dawuhan. Layen kowe ora bisa mbacutake nglacak lakuning Durjana. Apa ora bakal cuntel lakon iki? Yen ngono, mesti ora bakal ana timbule putraning Sunini Dewi Sekaring Kedhaton, Kakang. Ngunak di dalem kula kepatian nyadong deduka dalem ingkang sekelangkung aku. Iya. Boten kok lajeng mak kendel semanten angin kula nyanggi jejibahan. Kula tesih neliti kawontenan negari Mentaram. Iya. Malah sak menika saged badhe kula unjukaken wonten ngarsa dalem. Menika satunggiling tiyang ingkang elok-eloki. Menapa inggih naminipun dipun sengaja ngasaken kesagedanipun? Menapa pancen wonten gendeng cenengipun kaliyan ingkang dusta putri dalem? Wonten sak madyaning alun-alun menika damel ontran-ontran ingkang kula semrebi piyambak sinuwun. Pawongan sing kok sewanake iki apa? Lha iki. Iya. Perkawis ontran-ontran sumangga mangke kula aturi dangu piyambak amrih terang terwaca anggenipun matur. Tiyang menika sampun kula sewanaken wonten ngarsa dalem. Coba dawuh ana kepara maju. Anggo. Kula sapa keparing dalem. Kowe ditimbali supaya maju anggone suwan. Iye. Nuwun sewu. Iya, ora dadi ngopo. Kene. Iye. Kisana. Wonten dawuh Kanjeng Sultan. Sira aja duwe pendakwa yen ingsun tambuh. Mapan lagi sepisan iki ingsun nyumurupi menyang sira. Iye. Jenengira sapa? Kula Jangkung. Jangkung. Iye. Manut ature pepating sun nerang kesumo. Siro gawe ontran-ontran ono ing alun-alun keraton Mentaram. Jare adol gendung kuwi. Mboten. Mboten wonten ingkang tumbas kok Kanjeng Sultan. Mboten kula sade. Nyatane kowe kongas. Kowe ngatonake atos sing balungmu wuleting kulitmu. Bebasan tinatah mendat jinara meset lan kowe bisa gawe lelucon sing ora lucu ning wewengkon kraton Mentaram. Apa kowe nganggep yen wong Mentaram ki wis ora ana sing padha bisa mapaki marang kasugihanmu lan kepinteramu, kewegikanmu ngono apa Jangkung? Wah, Kanjeng Sultan mboten wonten raos batas kula mlayu ngasaken namung ing pangajap kula kepengin supados dipuntingali tiyang kathah sageta damel panglipuring manah ngaten Kanjeng Sultan utawi inggih nyuwun pangapunten saderengipun upami kula mboten ngangge pakarti kados mekaten kula kinten kula mboten saged ngadep sampeyan dalem Kanjeng Sultan. Yen kaya ngono sadurunge kowe duwe pamrih arep ngabyantara nang ngersane. Inggih, leres dawuh dalem. Nah,
saiki aku bisa nemtokake yen jumedulmu ana ing wewengkon kraton Mataram kang barengi swasana ing kraton Mataram lagi kaliputan mendung kang ngendhanu iki mesti ana sambung rapete karo kowe. Ilange putriku Nini Sekaring Kedaton, kowe mesti melu tawe-tawe perkara iki. Wah, mboten bab menika ingkang kula kajengaken, namung supados reneng kula menika kepengin sowan ing mboten wantun kanthi damel rame-rame dipun tingali tiyang kathah. Lajeng dipun cepeng kalian Gusti Patih Rangkusumo menika ing wasana saestu kula sameneika saged ngabiyantara ngersa dalem Kanjeng Sultan. Saring pokok lajeng sediamu kowe arep sowan nang ngersaku. Lah wigatine kowe arep sowan nang ngersaku. Inggih, namung kepengin sumerep Ratu Gusti kula rening kula menika tiyang saking Pati, mongko paugeraning kraton ing tanah Jawi menika inggih wonten ing Mataram menika kula badhe mlebet mboten wantun. Kowe tak tetepake luput sebab kowe sewijining wong kang kongas. Kowe wong kang kongas. Lan aku tetepake ilange putriku Nini Sekaring Kedaton mesti kowe sing ngidra. Ingkang mendhet mboten kula. Neng kula saged manggihaken mangke Kanjeng Sultan. Cakung kula aja gumampang kowe matur ning resaku. Akeh para narapraja sing dipandhegani karo Nerang Kesuma. Ora ana sing padha bisa nglacak layune para Durjana sing nyidra Yuswan, iya nyidra putraku. Ewa semono, kowe cuman tok munjuk yen bakal bisa ngaturake wong sing nyidra marang putriku Nini Sekaring Kedaton. Tenan apa eh? Mila mekaten Kanjeng Sultan. Kanthi waton betahipun rak ingkang putra kondur utawi wangsul wonten ing asta dalem Kanjeng Sultan nanging babar pisan kula mboten nyidra utawi mboten damel onar wonten ing kasultanan Mataram Kanjeng Sultan. Yen natur unjukmu sing ngono ngersaning sun iki mulo pancen bener lan bisa ingsun percaya. Ingsun mundhut keterangan. Inggih. Pawongan saka ngendi sing kumawani nyidra marang putriku Nini Sekaring Kedaton? Saking ngerum. Saka ngerum? Inggih. Nerang Kesuma? Kulo. Dawuh dalem. Kok setengah percaya setengah ora aku karo atur jangku. Inggih. Nitik aturipun wiwit kulo cepeng wonten madyan ing alun-alun. Pancen wonten bukti ingkang kesagetanipun menika linangkung sedaya. Iya. Kabukti dah melontran-lontran yang kenggoden sak mesti nipun. Meniko tetelo namung pamrih badi ngabiantor wonten ngerso dalem. Sak sampunipun kadangu kanti terang terwoco unjukipun wonten ngerso dalem. Nah, cocok kalian pambatangipun ingkeng ndusto putri dalem Kanjeng Sekar Kedaton. Iya. Yen wonten ing rum. Nah, ameh prayog gini penyen milo keporo sakes tu jangkung menika mboten badi ngungasaken kesaktanipun sepisan. Apeng kalen niatipun badi saya menggaing negari Mentaram. Wonten prayog gini pun sumonggo dipun pasrahaken kemawon. Mangkien dipun pasrahaken menika nyelayani lan mboten saged mungkasi karyo. Iyih pidono yang dipun paringaken awet jengan dikomne satu ngaling ngalindro ingkeng menang midono kawulo sinten kemawon ingkeng lepat sidu. Iyo Nerang Kesuma. Jangkung. Kulo Kanjeng. Ora tak ambali. Aturmu ingsun bisa nompo. Lan siro munjuk. Ilange putri ningsun Nini Sekaring Kedaton. Iji. Dening pawongan soko ingerum. Nate namung pawongan menika sultanipun piyambak. Malah ratu ningerum. Iji. Iji Kanjeng Sultan. Iya. Nerang Kesuma. Kula wonten dawuh dalem sinu. Dawuh saperangan para manggala. Dhi, supaya nderekake ingsun. Lan yen perlu sira pinangka dadi tindhing para manggala, lumawat ana ing rum. Nelasah anise putri ningsun Nini Sekaring Kedaton. Sinuwun sesembahan kula. Iya.
sampun tetelo ingkang putra menika wonten rum menapa wonten kepareng dalem kula piyambak ingkang badhe rumawat wonten ngarep. Kula rumaos dipun cilani dodho kula. Kula satunggaling naring warangka dalem wonten ing Mentaram kenging menapa wonten satunggaling narendra ingkang murang tata kados mekaten sinten. Banget gedening prasetya musing kok tujuake menyang widadari negara ing Kesultanan Mentaram. Yo ingsun bakal maringi palilah lan nggawa wadyabala sing gamben-gamben pinangka mbiyen nglakoni lho Kakang. Mangke rumiyin Kanjeng Sultan kepareng kula munjuk. Ana apa, Cang? Anu rumaos kula menawi utusan inggih Nara Praja Sandan kados kirang prayogi bebasan uyah kecemplung ing segara Kanjeng Sultan. Kowe nyepelake karena nuwun sewu sampun kawastanan kula ngina dhateng prajurit utawi ingkang gambeng-gambeng wonten ing Kesultanan Mataram, jaran Sultan Ngerom menika nggih lipat sanget. Dados upami ngersakaken tedhakan wonten ing Ngerom sampun ngantos Nara Praja kaporo ngersa dalem piyambak ingkang kepareng jengkar wonten ing Ngerom Kanjeng Sultan. Ingsun pribadi sing kudu tedhak ana ing Ngerom. Inggih jalaran sak mboten-botenipun, Sultan mono mung suwe kudu padha sultane ngaten Kanjeng Sultan kaya ngono. Nggih. Ya. Yen pancen atur pamrayah kanira kaya ngono, ingsun uga bakal nampa. Karang kesumo. Kula dawuh dalem sinu. Saperangan para wadyabala sing gamben. Dawuh ana sikep siaganing ngajurit nderekake jengkar ingsun ana ing Ngerom. Sampun. Kula Kanjeng Sultan. Banjur iku pamrayoganira priye sakwise ingsun bakal tindak ana Ngerom. Inggih, kula mangke tansah tutwuri dikar dalem wonten ing Ngerom. Kula mangke ingkang minangka dados tatanipun Kanjeng Sultan. Sira uga bakal nderek. Inggih. Ayo nerang kesumo. Dawuh marang para pendherek. Jadi, sediko, kau tindakan. Kami pintu kamu tokir direktunya. Tangkung, kula Kanjeng Sultan. Gila, koyong ini. Ini antara ini Mentaram karo Ngerumado yang rasa. Mongko kudu dilakoni sarono ngambak samudro sing ngapal. Yang kudu nganggo dalan ngambah ing samudro. Lah, ingsun kudu gawuh kaya sopai. Lah, ini kan kejawi sepinten mangke agemipun baita lajeng pinten wekdal ingkang dipun gunakaken damel baita menika kula mesakaken putri dalem ingkang sampun dumunung wonten ing Ngerom lah prayogane nuwun sewu nggih mila boten ngantos tiyang kathah utawi para Nara Praja ingkang kedah rumawat wonten Ngerom menika inggih supados ngirit ing bab tumpaan wosipun cekap menuju wilujeng. Nanging nuwun sewu nggih sampun kawastanan namu kersa Kanjeng Sultan mangke menawi sampun tumapak wonten ing tanah Ngerom sampun ngantos mangagem cara nalindra ing tanah Jawi kersa mangangge cara sudra kados menika. Lan kula aturi pados asma piyambak ingin sampun ngaken mangke menawi ngersa dalem menika sultan ing Mataram. Iya. Lah lakune menika gedung jati menika. Lho. Kowe iki wong edan kok gedung jati sing mung selembar kok aturake menyang aku pinangka kanggo sarana laku kutu sapa ing Mataram kene iki. Apa ora malah padha karo kuwi arep njlumutake aku. Betahipun Kanjeng Sultan menika rak dumugi Ngerom kepanggih kalian putri jaran. Setitik ora percaya karo aturmu aku. Nggih, menika sembah nuwun.
sampun ngantos pitados saking duringanipun sinten kemawon menawi dereng wonten buktinipun. Apa kowe bisa mbuktekake perkara? Nggih, kepareng mirsani dugi kula tak numpak sekedhap kemawon mangke menawi sampun pitados monggo nggih Kanjeng Sultan. Iya, iya. Wes tanggung. Yo, Kanjeng Sultan. Lah, kados mekaten menika upami wonten kerisaanipun boten ngantos marang ingkang kathah lan dumados mekaten menika ngersa dalem sampun ngantos gumun Kanjeng Sultan sedaya menika kersanipun ingkang damel gesang. Aku iki ra ora ngimpi to, Jan. Mboten. Kula iki panjenengan kasunyatan. Kelakon iki kasunyatan. Inggih. Kudu mesti kanjeng Jan. Kebasan Jan ngelimpat seprapat bisa tamat. Kowe bisa gawe pangeran merang sing banget nggumunake ing saklawase urip aku dunate meningi lagi kelakon sing. Ya. Kandel kapitayan kumah. Nuhun. Nah, saiki ngono. Nggih. Kabeh iku pamalaikan tak laksana. Ayo, lah monggo barengan monggo. Saiki nitih lembaraning godhong jati iki supaya gegantangan tumeka ning negara. Nuwun sewu kula tak ingkang wonten ngajeng, ngersa dalem wonten wingking. Iya, iya, sangku iya. Monggo, monggo, monggo dipun miwiti kan. Gini-gini pengarping prajurit ngerum apa ini poro tumenggung-tumenggung kabeh kang podo ndak timbali ngadep oneng ngersaku ingsun wis ngangkat diri minongko Sultan ingerum aku jejuluk Sultan Juan Spring. Apa sebabnya Kanjeng Sultan Abu Qurim nganti lumawat ing Praja Mataram pancen dak sengaja pancen dak jarak dheweke ora pake supaya diranjap wong-wong ing tanah Jawa. Lah iki sedhi aku kepengin mulyakke kowe kabeh. Ora angka liya dina kowe pangarsaning prajurit. Kowe kang bakal tak wisuda utawa tak paring kaluban minangka pepati. Wah iki. Sameneika kula nyebutipun Kanjeng Sultan menika. Oh iya, ingsun iki sultan. Matur nuwun saderengipun yen to benjang kula mesti badhe nampi nugraha. Senadyan to menika dereng cetha sinten ingkang badhe dipun sengkaken ngaluhur minangka dados pepatih. Nggih sinadyan to kula mboten nyenyadang. Nanging ugi wonten petangan. Mbok menawa kula menika ketuding dadi patih menika kudune ya bisa nulat kalan menapa ingkang dados labuh labet utawi reh pemerintahanipun Kanjeng Sultan Johan Spri nalika rumun tasih ngasta patih. Ha, lah ngene. Kanggo ngawekani pakaryaning praja sakwise aku jumeneng sultan oneng praja ngru. Kowe ndak patah sawetara dadi pepatih ingsun lan ngrangkep dadi Manggalayuda. Menika patih kalian Manggalayuda. Yo. Wah. Ing saperangan kalungguh muapatih laladi marang ingsun ngenani pakaryaning praja. Manggalayuda mbok menawa ana payo-payo sawayah-wayah, kowe uga bisa tumandang minangka dadi senopati ning praja ngeruh. Kanjeng Sultan? Piye? Meskipun
menika satunggaling kanugrahan ingkang tanpa upami. Karana wekdal menika kula menika dipun paringi pangkat patih lan manggala yuda. Namung kemawon Kanjeng Sultan, rening babagan menika kathah para nayaka praja ingkang mestipun ugi nampi nugraha. Katimbang menika mangke dados raosan ingkang kirang prayogi tumrapun kula piyambak menika kok nggih radi kirang sekeca. Menika menawi wonten keparengipun Kanjeng Sultan, yen to kula menika dipun jibaken dados patih nggih, patih kemawon. Nyun pangapunten lho menika Kanjeng Sultan. Ewadine yen senopati nggih, senopati kemawon kang ngaten. Ora sing tak karepe iki ra mengko yen wis ana wektu kang ingkang ludang, aku bakal bisa nglungguhake siji-sijining kalungguhan ingkang jumbuh kalawan kabutuhan ing Kasultanan Ngerum. Oh. Dadi ngarep wis tak kandhake iki kanggo sawetara nyukupi kebutuhan ing Kasultanan Ngerum. Iki. Yen to menika namung sauntawis sinadyan tawrat kados menapa rening kula menika sampun sagah dados nayaka negara. Kula mboten badhe silak suminggah. Badhe kula estahaken ya. Ngene. Mbok menawa mengko aku kurim bisa bali sangka ing Prajawatara. Kuwi aja kapal lumen. Siap siaga. Rangkaten aku kurim. Iye, Diko. Jasbri, apa Abu Kurim? Duh, karepmu ki piye to Jasbri? Apa kowe cemburu? Apa kowe pancen lali ngono piye? Aku ora mendem. Ulah kok panyawangmu. Pancen tak sengaja Abu Kurim. Ndak sengaja kowe tak rangket. Kowe wong kang cubluk, kowe wong kang landep dengkul. Jasbri. Mbok menawa kowe tak aranono kowe iki lali. Kowe pangkring karo aku. Rak sesembahanmu to, eh? Biyen. Biyen kowe sesembah aku. Ning kene aku saiki kok kendarat kaya ngene. Kalungguhanmu saiki dadi Nara Pidana. Dadi tetelupanku. Lho, luputku apa, eh, Abu Kurim? Luputmu wis ora ndadak tok rembug. Bakune kowe kudu leren anggonmu dari sultan oneng praja Ngerum. Saiki aku sing kenti dadi sultan oneng Ngerum. Cetane aku oneng tanah Jawa kok jarak. Kok loro pake. Yen aku mati ing tanah Jawa kowe duwe milik kawiban ing Ngerum kowe kok kuwasani. Lah ngono to kowe. Ora teteng aling-aling sebab kowe wong kang ora mawas diri. Pakaryan ing praja Ngerum kang atus keringet dudu kowe Abu Kurim nanging Tuan Sopri ingkang dadi bebauning praja Ngerum. Tuan Sopri, apa jebul pangalemban aku karo kowe nalika semana kuwi mleset saka kasunyatan. Nalika semana kowe tak alembana salah sawijining nayaka praja utawa warangkaning kasultanan sing tatak tanggon setya bekti dening ratu gustine. Ning jebul dening mengkosok balen kowe saiki wentala tumindak dadi durnaning negara Ngerum kowe. Sakarepmu Abu Kurim anggonmu marani marang aku. Nanging pakune kowe dadi Nara Pidana. He. Prajurit. Apa age pakune dadi patelono wae. Kowe putraning Sultan Agung Anyokro Kusumo ing Praja Mataram. Ya aku Sekar Kedaton. Ditempungake aku Sultan ing Ngerum, aku Sultan Tuan Spre.
Sultan Ngerum ki rak saiki nek maune rak dudu ta kowe. Yo. Aku pepatihe Abu Kurim. Nanging kowe kowe sumuruk. Kekarepanku kang wis nganti ngrangket kahanane Abu Kurim lan tinggal buan iki wis tak lebokake ning Pakunjaran. Abu Kurim mbok lebokke ning Pakunjaran. Yo. Aku nyuwun kondur wae. Kowe aja bali yo cahai. Sejatine Abu Kurim temekoing praja Mataram toto gelare tak loro bagi nanging nyektine dadi utusaku supaya mboyong marang kowe cahai. Kowe arep tak pundhut garwa tak sengkake kaluhur minangka dadi prames paring kasultanan Ngeru. Ora, aku nyuwun kondur wae aku. Aku mah aku dumunung ana kerajaan Ngerum kene. Aku kondurno aku. Kowe aja kuwatir lan aja sumelang, aja cilik ati. Kowe dumunung ana ing Ngerum. Kowe duwe ana penganggep ing Mataram uga ing Ngerum uga ing Mataram. Ngerum iki barang garbekmu. Tak wenehake marang kowe sak wutuhe cahayu. Sauger kowe kedhuwe nglakoni dadi prames paring praja Ngerum. Ora. Ora aku ora bakal nampa pawehmu. Aku nyuwun kondur ana Mataram. Tangeh lamun kowe cahayu. Tangeh lamun. Ngerum lan Mataram kuwi adoh banget. Heh. Pati. Sabdo katibalan Kanjeng Sultan. Sekar kedaton. Lepuk keoneng curing taman. Orang. Oh, ini saya kenal. Monggo, anjing kecil sekar kedaton. Monggo. Monggo. Sampun, Kanjeng Sultan. Lego rasa ning atiku. Rumangsa kasil. Anggon kungkuna akhir rekodoyo. Sepisan. Abu Kurim. Wish. Gak lepo akhir ono sering Pakunjaran. Sekar kedaton putra ngerso dalam Kanjeng Sultan. Aku nganyokrok sumuko wis tak gunung akhir ono sering tama. Hahaha. Mesti baik bakal kelakon. Anggon kudauk kalawan sekar kedaton yang utara. Mumbai. Ono sawi jening bab ikan dadi akhir walangati. Wonten menopo Kanjeng Sultan. Apa sebabnya Abu Kurim bisa sembodo mboyongi putri ngerso dalam Kanjeng Sultan Anyokrokusumo nganti rahayu tumekoing Kasultanan Ngerum. Aku kuwatir lagi yen ing burine Abu Kurim bisa okeh para kawulo-kawulo Ngerum ingkang padha ora nrima lagi atas Abu Kurim kang wis tak lebokake ana ing sruning Pakunjaran. Paripun Kanjeng Sultan, kuwi kang kutu enggal sikat sakut. Ya kake prasmit kang Joko. Katut maring praja Ngerumo jaring aja kanthi ana kedadian ingkang ora ndak kersakake. Iki sampun kesamaran. Mangga sedaya para prajurit badhe kula dawuhaken supados pacak baris wonten ing gisik mewah ing Beteng. Tinggi ngono, kabeh prajurit ya. Iya, kita jauh. Iya, Thank you.
kula minggir lajeng garat wonten mriki nggih mawon. Makon kaya ngene. Menjan kula kan. Ora bisa ngarani aku karo kowe. Tau pamakake kowe kuwi wong kang lumrah. Nanging tumindak lan pakartimu ambek Nyolowati. Upama tak upamake kowe kuwi suwijining wali katon. Kaya durung ngono kabare jeneng. Kula menika inggih tiyang limrah. Kala wau sampun kula aturaken Kanjeng Sultan sampun ngantos gumun. Sedaya menika panguwasing Gusti dados manungsa menika namung sadremi. Waton Gusti ngijabahi utawi ngeparengaken nggih kados mengkaten menika Kanjeng Sultan. Sing tak ngungun iki ngono kok jangku. Ing antarané kraton Mataram karo negara ing Rum kuwi aduh inggih. Ora nganti sak kedeping netra aku wis bisa tumekel ning bumi ngerung. Mongko mung kanthi nitih salembaring godhong jati. Inggih, inggih. Aku wis bisa tekan ngerung kanthi slamet. Ngambah ana ing sak tengahing samudra sing ilak-ilak jembare kaya ngono. Sliraku titik wae ora kecipratan banyu, jangku. Menika pancen betahipun dumugi lan betahipun boten teles, ra inggih to Kanjeng Sultan? Ya, ah inggih mila menika. Kula aturi pitados kemawon. Wiwit saiki aku ora bakal nyenyamah marang kowe. Lan kepara ing batinku aku ngakoni yen kawruhmu lan kabisanmu iki ngungkuli saka aku. Nah, iya sampun ngaten Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan menika pandeganing nara praja. Pintera dikaya ngapa? Kula pitados taksih pinter tiyang ingkang anggadhahi panguwaos. Jalaran sampun wonten pepatah Kanjeng Sultan basa Jawi ingkang ungelipun mekaten. Bener ora bisa menang. Nanging yen wong menang kuwi mesti bener. Menika lho Kanjeng Sultan. Iya. Nuwun sewu menika Kanjeng. Ya ngono Jago. Inggih. Perkara labu-labetmu bakal tak pikirake besok yen wis temeka ning Mataram. Menika mboten gegadang, babar pisan mboten gegadang. Aku ngerti sucine atimu. Nanging kagawa gedhe ning kapitayanku marang kowe. Inggih. Tan aku nekseni labuhmu mula pancen tenan-tenan marang pepetengi kraton Mataram. Aku bakal menggalih kawicaksanan sing bakal tak rentahake menyang kowe. Nanging ing batas babar pisan mboten ngajeng-ajeng lumunturing kemirahan dalem Kanjeng Sultan menika mboten. Mboten Kanjeng Sultan. Namung inggih menawi kepareng badhe nderek memayu rahayuning kasultanan Mataram. Aku banget medho nrimo jangku. Nah, reling saiki wis tumeka ana ing wewengkon Ngerum. Inggih. Mongko aku wis metuhu apa sing dadi pamrayogamu. Pengagemku wis tak lukar. Aku nyandang nganggo kaya dene wong sudra sing padha karo kowe. Inggih, inggih. Banjur piye pamrayogamu? Inggih, menika sampun anu Kanjeng Sultan kelatu ing penampi senajan menika bebasan mestra nanging utama kangge nentremaken negari. Mangke menawi pinanggih kalian tetiang ing Kasultanan Ngerum syukur bagi Narapraja mangke saenipun nggih sampun basan dinasan kalian kula Kanjeng Sultan. Ya kaya ngene iki. Inggih, aja basa karo aku ya tetep ngoko kaya ngene. Menawi wonten mriki kula tasih pekewet. Nanging mangke menawi kapirsan dening sanes, kula tetep nuwun sewu badhe ngoko kalian penyiar dalem Kanjeng Sultan. Upama kliwato kowe ngoko karo aku, batinku rila kok jangkar. Sebab aku ngerti seni-seni atimu
jangkung. Inggih nanging kula tetep ndodhokaken raos ing batos kula Kanjeng Sultan. Matur nuwun yen kowe isih ngregani marang wibawanku nggonku jumeneng ratu ning kraton Mekah. Ya. Lan iki wis tekan mewengkon ing Rom. Mongko adring penggalihku sak kepengin nemokake ana ing ngendi papan padunane putriku Nini Sekaring Gedhanton. Anjur aku kudu laku sing kaya ngapa jangku. Nggih, saenipun sampun kesesa njujuk wonten ing kasultanan, monggo sami leledang wonten ing alun-alun utawi ing ora-ora ngerung. Iya. Mangke reko-reko padus walang. Wondene mangke menawi konangan kalian priyantun ing kasultanan ngerum, mangke nggih kersa Kanjeng Sultan muwuh kula menika kakang, kula nguwuh di kalian Kanjeng Sultan. Iya, mekaten kemawon. Kecuk nampak-ampak. Prajurit padha nitik kudaipun. Iki prajurit. Iki monggo menika rekor-rekor sing pun kaya dudu kawula ing Ngerum. Wangsulana, Kakang. Wong mboten ditak, wong ora ditakoni kok, Di. Iku ra mbok menawa gagasan ora ditakoni kok, ora semaur. Iki lho gedhe cekelen iki lho walang iki. Hei, hei. Hei, wong loro, iki. Tak takoni, Di. Disentak-sentak, Kang. Wong loro mongko iki enenge telu nek sing siji gak dudu wong nek ngono ya iki ya. Lho kok telu kuwi wangsulan ora penak men. Lah kowe iku wong apa dudu? Lho aku takon karo kowe ora diitung kok dadi aku diitung iki piye? Eh iya ding. Sing anu ora ketung ya. Nah, aku ora ora itu. Kowe jeneng sapa? Kowe kok ngendi? Aku wong tanah Jawa aku. Lho. Tanah Jawa? Heeh. Terus, jenengmu? Jangkung. Tanah Jawa? Iya. Kamu tanah Jawa tekan yang rumah itu aduh. Aduh? Jenengmu Jangkung? Mm-mm. Iya. Ini jane wong waras apa wong edan? Mbah kira-kira dhewe ngono lho, Mas. Lah kok Mas iki? Lah tekno kudu ngurus apa aku? Aku ki patih ing rum. Oh, inggih. Ngapunten Gusti Patih. Nah, kula mboten ngertos. Mergi tanah Jawi menika mlai Patih menika abrit. Kok Patih kok abang? Inggih abrit namung sekedhik meneh raja nggih, sedaya abrit. Wah, kowe aku malah ngerti yen tanah Jawa iki kaya ngono. Nek Patih iki ngrum ya ngene iki. Kae sijine sapa? Kae kancamu kok. Nggih, mang tekeni piyambak wonten meneng ae. Kula adinipun Kakang Jangkung, wetin nami kula Jamil. Oh, jenengmu Jamil. Nggih. Jangkung, Jamil kok beda menek. Siji iki yo diarani guyu ya ora, diarani merengut ya ora. Nenek kowe iku anteng temen beda karo si Jelangkung. Ndok sepatarangan mohon mboten padha kok Gusti Patih. Ayo upaman ndok ora padha ning lak ya memper kuwi lak ana. Aku ya adoh banget. Niki nggih wonten sing padha ceples kok. Apane? Rambute lak mesti padha. Nah, ngono kok ora diarani wong edan nek ngono. Nggih lanange ya padha kono lanang aku lanang. Kok mboten usah takon mawon ndak kula. Nggih kesuwen lanang nggih. Eh, monggo dhisik. Dadi kok malah kowe kok mlentah aku, menging aku. Iki Ngerum, aku duweni kuasa Ngerum. Aku lagi jaga kok dadi kowe sembrono karo dhewe. Sing jaga kok jaga Roro. Sing jaga walang niki sampean. Aku keliling iki. Lah keliling kok ngomong mawon kalih kula. Aku pancen weruh karo kowe kuwi rada gumun sebab kowe dudu wong Ngerum.
Mosik, kowe iki ngakune saka tanah Jawa kok golek walang. Nggih, golek walang kowe kok tekan Ngerum kuwi ya nyeleneh to kuwi. Oh, tanah Jawa niki lak larang udan. Suket-suket do mati. Lah kutu-kutu niku nggih kata sing do mati. Lah wonten tiyang kondo nek Ngerum niku kata, lah niki nyatane nggih kata. Ngeten niku. Kowe pokoke kowe golek walang iki mengko dhisik. Nggih. Ngerum pancen akeh golek. Nanging aku tak takon. Kowe golek walang kuwi arep mbok nggo apa? Kangge makani manuke Kanjeng Sultan Mataram. Heh? Kangge pakan manuke Kanjeng Sultan Mataram. Lho kok ha. Wes genah aku iki wes gojer. Patih kok jak omongan karo wong edan ciloko. Lho ya ngulakno nggih ampun ngomong. Pun nang mriko sampean keliling kula tak golek walang. Aku nek ora edan kok piye aku iki jane mulane arep ngomong edan kuwi wegaung. Omonganmu wis ora genah, ora tetes. Aku golek walang mung arep kanggo pakan manuk. Ha nggih. Arek ora cucuk to mu mlaku iki terus pirang dina suwene golek walang. Angge mlaku niku kanten anut butuhe sedina nggih sedina butuhe seminggu nggih seminggu. Wis saiki ne. Kowe kuwi rada nyolowadi. Margo ing Rum ing mangsa kala iki lagi dianakake parundan sing luwih rapet katimbang kang wis-wis. Awit nyumlake yen ana apa-apa. Luwih-luwih pawuhan kang nyolowadi kaya kowe-kowe iki. Nggih. Nek ngoten ra wonten barang wadi sing cemondhok ten Ngerum nggih. Ayo mesti ana. Kok dijogo rapet. Ayo mesti ana. Lek kula teng ngriki niku dicuri lagi. Heh? Kula ya dicuri lagi. Oh, dicuri anu, lagi piye lho. Anu piye diap? Muni piye aku didakwa iku lho. Didakwa, ayo didakwa dicuri lagi. Anu. Kowe tetembungan ki mbok sing gampang ditompo. Anu curigai, kok curi lagi. Curigai ki cara apa? Aku ya tiru-tiru ning Ngerum iku mau krungu bocah muni. Ayo mesti wae karena kahananmu sing kaya ngono kuwi mesti aku tuwa sujana, yen aku ra nindakake kewajiban aku mesti nampa pidana, piye? Lho. Sing maksude kula sampean ken mantuk. Ah iya lho kowe kudu ngalih saka kene. Golek walang ya kena ing ajane kene. Mboten pundi sampean pranake Gusti? Lah aku pate kon ngurusi wong golek walang. Sampean kok malah ngewoi ya. Ora oleh ning kene dijaluk inggon sing pernah mboten saged. Lah manuke Kanjeng Sultan nika kelangenan niku mangke rak do mati kula kesuwen mboten entuk walang niku. Mati karepe urip karepe kuwi dudu kewajibanku kok. Kowe golek liyane lah, ayo, ngalih. Mboten lah walang ngon kok. Ora kena. Mboten nggih. Ayo ngalih to. Lah yen kok mboten sami purun ngalih saking mriki dos pundi? Lho kok kowe pake aku patah jan ayo. Ayo ngalih. Lho, lho, lho. Lho, lho. Ampun adik kula, kula mawon sing karuan sing wis tuwa. Dadi nek ngene-ngene sing tuwa, cah niku kersane tengok-tengok. Ya apa nek karo adimu aku miloro karo aku ora miloro? Lah kok tak piloro apa dadak gelem lunga? Sampeyan niku wong mabok ya wis dililani malah ora males kok. Sampeyan kepengin kula ubeng-ubengake sepundi? Nggo kok kok piye kok apa aku? Delang ya sih. Tak dene mubeng-mubeng pate iki. Iya, iya. Lho. Waduh. Ya masake, engko nek tekan kono ben waras ning kene tekan kono ki ben mlaku karo mubeng-mubeng. Saiki karepmu piye, Kak? Karepku ayo mung nuruti kersamu. Kersamu iki ra bakal kepanggih karo Injeng Putra. Sing wigati kuwi sing tak penggal. Lah iki sadurunge kepanggih karo Injeng Putra, satemene Raja Ngerum iku saiki wis dilebokake ning pakunjaran. Lah kanggo ngetokake kawibawan dalem Kanjeng Sultan,
Pak Durunge tumindha, luwih becik ngutuli wong sing ning pakunjaran kuwi ya sultane ngro. Kaya ngono. Nanging apike penyandalem sing nindaki, nanging mengko aku sing anu ngranani. Sing ngranani bukai lawange. Yo penjenengan sing ngasta priyayine metu. Ayo ayo cucuk ning pakunjaran. Tening rum sampun niki sampun antawis dangu. Sinten kamu pun saben dinten lajeng badhe kados pundi malih. Panjenengan sampun mboten saged kuntur dhateng kraton Mentaram Gusti. Piye? Dawuh dalem. Aku nemu lelakon sing kaya ngene apa nyane Kanjeng Rama iki babar pisan ora menggale ajakku tok piye menawi mestinipun ing Kanjeng Rama ing wonten Mentara minggih menggale nanging kados pundi malih mboten mangertosi Kanjeng Rama menawi panjenengan menika dumunung wonten ngerom mriki Gusti pirmila mbok menawi panjenengan menika datengan kalian Narendra ing Rom patonipun mboten saged dados garwanipun ta inggih sampun to nanging jur kepiye piye nganggonku bakal sapetemon karo raja ing Rom yen aku uga ora gelem ngatini kersane aku mesti ditegakake aku dipateni. Nanging aku yang dumunung-ana ngerum ora endah kondirono Mentaram. Oh, apa aku kelakon nganyo tuwono ing kerajaan ngerum kene piye? Sampun ngantos panjenengan nganyo tuwo. Nanging mesaken ing ngerombeng dumunung wonten Mentaram. Kanthi panjenengan minta kanugrahan ing murbeng dumadi. Mugi-mugi enggak saged kondur dateng ing kraton Mentaram, Gusti. Wis ora bisa kondur ana Mentaram bingung. Sampun nuwun nggih mawon, kendel nggih mawon sampun. Ban. Dawuh. Brene. Inggih. Tes pundi? Kowe matur. Piye kahanane Gusti Muskaring Kedaton sajrone dumunung ana ing Taman Ngerum Jalaran ing arep kowe tak pasrahi momong saka sawetara. Wah menika mesakaken sanget menika sinuwun. Saestu sampun. Saben dinten namung tansah muwun. Mundhut apa le muwun kuwi mundhut apa? Mundhut kondur. Dateng Mentaram. Ra yo kowe to sing kudu bisa angger ripe aja nganti mung tansah kelingan praja Mentaram lan manahe supaya atine jenjem katrem ana ing kasultanan Ngeru. Sampun mboten kekirangan anggen kula matur wonten ngersanipun Gusti kula sekar kedaton malah menawi kula menika mboten pinter-pinter nganten sampun sedo malahan kok badhe nyanyo tuwa kemawon kok Gusti. Pun kunduraken kemawon sinuwun pesak. Monggo. Temene ora kaya ngono kekarepan. Inggih. Karepku bakal tak suwargake, tak mulyakake. Tak pundhut minangka prameswari ing kasultanan. Inggih, sareneng menika dereng kersa to. Panjenengan kedah sabar. Sampun ngantos anu lho, dipun rudha pari peksa mesaken. Ora, aku sabar. Lah inggih. Sabar tak enteni nganti lunturing
rasa asih marang aku. Nggih, mangke ndak anu nganyu tuwa mesaken to nggih. Coba kene aku tak. Nggih, tak ketemu karo Gusti. Nggih, sungguh. Sayu. Sekar kedaton. Apa? Boyo aja madhep rono to. Hanya sak senengku wong lungguh wae kok ndadak mbok reh. Rumangsaku kok kemung tansah nyedo tansah gawe kuciwane ngatiku to cahaya. Boyo madhep rene adu arep ngono rak yo irama to tinimbang kowe kok slingkat-slingkot. Aku kira bakal garwamu to. Bakal garwaku ki yen aku gelem. Wong aku ra gelem. Aku ra tresno karo kowe. Sayu. Kowe melaso marang aku. Nganti tak rewangi meres nalar. Nganti aku ngguna akhire kodaya kang mawarna-warna. Ora ana liya kejaba mung anggonku kepengin mundhut karo marang kowe, cah. Nganti kalungguhan iki bisa kasembadan. Kowe dumunung oneng praja ngerum. Kowe kok mung tansah kaya ngono kepiye wangkot kowe cah. Turutono kersaku. Ladenono pun kakang cah. Ora ana susutya ingkang endah kejaba mung keng sriro diajeng cah. Bek ya kowe iki mau welas karo aku. Yen aku iki mau ra tresno karo kowe teko kowe mung tansah. Mundhut supaya aku gelem ngladeni. Ayo, ayo. Yong. Neng. Ngopo kowe iki kok kaya ngono ki ngopo to? Wong ora tresno bali kok. Aja wangkat. Ora wangkat wong ora gelem kok. Kene cahyo tak pangku kene. Aku aja mbolem aku ora seneng aku mbolem. Amun tatan padan pra Oh,
Kara melas karo pun kakang to Dayu, Dayu. Aku ki wis kasep kaya ngene, katresnanku tak tumplak-blak sego padangan sok glogok banyu kendi. Bebasan wis kan ana tipet katresnanku. Mung tumuju marang kowe diajeng. Dintenku ya mung kowe, mutiaraku ya mung kowe, memanik ing atiku ya mung kowe. Kegantilan ing atiku ya mung kang sira cahayu sekar kedat. Ayo tak pondong cahaya. Ma, aku aja mbok pondong, aku gila karo kowe, tandangmu kasar. Aku alus iso kok cahaya, ya tak pondong karo. Ma, aku nyaman kowe, aku gila kok. Luwung gelem ngladeni marang pun kakang. Aku lila mati aku timbang ngladeni kowe. Lakon gak cocok kulo kowe. Iya. Iya, mengko dhisik aku tak matur ya. Lungguh to, lungguh kang kepenak ngono lho, jenjer. Piye to? Aku gelem. Sati sare. Nanging sauber kowe saku. Ngladeni marang pun kakang cahay. Iya, nanging aku tak matur karo panjenengan, ya. Iya. Kowe duwe atur apa? Kowe duwe pamundhut apa, cahay? Jatine kuwi mau mung kanggo nodi tresno tenan apa ora karaku. Oh, ngono to. Saiki ngene yo, aku go tresno karo panjenengan. Yo, Sayu. Gandeng aku iki mau durung mati ngladeni karepku. Lan aku iki mau seorarane putra mentalan. Yo, Sayu. Aku nyuwun inah sadening 40 dino perlu kanggo sesilih jaluk inah sajroning 40 dino. Iya. Kuwi kepengin sesir lan sesuci. Iya. Yo. Yo yo tak sanggo. Yo. Yo 40 dino yo aku. Ayo biyung derek lagu yo yo. Nemone lakon kaya ngene ing atase aku ku sultan sesembahan ing negara Ngerum kene lakonku banget nelongso banget disiya ing saben dinane mung tansah diane aya dening andah ane juan sepri tawah temen lakon apa para kawula ing negara Ngerum wis ilang rasa kamanungsane wis ora ngerti yen aku sejatine sesembahane. Ya, kaya ngene iki aku lilo mati. Kini aku disiksa rina lan wengi tanpa ana pitulungan babar pisan. Yen ngono kawula kuwi ngerumis ora mung kepodo tresno karo aku. Kakang Jan. Priye di Kanjeng Sultan? Iki wis ana ing ngarepe.
kabeh teng Pak Punjantan. Karepmu njur piye karep? Ayo kaya sing tak aturake mau, mengko lawang-lawange aku sing buka. I nae sing ngetokake Kanjeng Sultan sing dikunjara iku celira dalem piyambak. Selak arep ngerti babaring lelakon. Iya, iya. Coba leksanakno lan pinangkanono kabeh apa sing dadi gagasamu, Kakang. Iki lho nganggo gombalku sing ireng iki tambatno. Ning aku percaya jarene wong sing percaya iman lan wedi marang Gusti kuwi kang bakal kinasian lan tansah entuk pituluning pitulunganing Allah. Ya ayuhallatina amanu hatta ansorillah. Ya, inget no. Sabete lawang iki. Wela. Amrul. Dadi sawalang-walang. Korining pakun jaran kentu mati sokong wesi. Kaya ngono. Iki ana pawongan sing bisa njebolake lawanging pakun jaran sing banget sentosa. Nanging katone ora rumagang gawe weruh-weruh. Pakun jaran iki ambrol ajur mumur dadi sawalang-walang. Wis. Kene metu apa? Metua saka sak juring pakunjaran. Loh. Ya. Aku tak metu saka pakunjaran. Kowe-kowe pawongan saka ngendi jenengmu sapa? Kowe tak sawang dudu kawula ing negara Ngerum. Ora perlu kowe nelesih karwaku. Sing wigati saiki kowe tak slametake saka ing jurang ing kanistan luwih dhisik. Kakang Jangku. Kepriye di? Igumu banjur kepriye. Ayo iki. Sawise Kanjeng Sultan wis metu saka sakjroning pakunjaran. Iki ya dijak kundur nyang kasultanan. Lah, wondene mengko nek ana nara praja sing ora nrimakake, mesti aja samar. Aku sing ngadepi mengko kabeh. Mengko dhisik. Kisana. Aku nelakno gedening panarima luwih dhisik. Manut saka pirembugan kanmu wong loro iku mau kaya-kaya kuwi ngemu pitulunganmu kuwi ngaku. Apa niatmu kuwi pancen tetulung karo aku? Apa aku kok tokake saka pakunjaran ki bakal kok adepake karo Juan Sepri supaya aku dipateni ngono apa piye? Ora kok kuwi sing tak karepake. Wong pancen niatku wong loro iki arep gawe pepadang malah ya patihmu kasebut kuwi sing gawe onar nek on pancen ana lilahmu mengko ya wong kang gawe onar kuwi mengko bakal diilangake saka plataraning jagat ben selawas-lawase negara Ngerum bisa lestari widodo. Nah aku luwih dhisik tak kepengin kenal karo kowe kuwi sapa to jenengmu? Aku Jangkung. Oh, jenengmu Jangkung. Lah sing siji ki kapan pernah apamu Jangkung? Kuwi adiku. Jenenge sapa kuwi? Takon ana dhewe. Oh, Jamil. Jangkung lan Jamil. Kowe dudu wong ing tanah Ngerum kene. Mula pancen dudu. Aku dudu pawongan ing Ngerum kalebu aku dudu kawulam. Aku mung kepengin nyelametake panjenenganmu nandang sangsara ning sakjroning pakunjah. Mula saiki tak suwun kanthi banget. Kersa Kanjeng Sultan ngelenggai dampar ing kasultanan Ngerum. Yen nganti ana apa-apane kalebu patih Juan Sepri sak kantane. Mengko aku karo kakangku Jangkung sing bakal mandhegan. Kowe ra ora ngerti. Aku gelem upamane aku kudu bali nglenggahi kaibawan ing Ngerum jer kuwi negaraku kuwi kawibawanku. Nanging dadi pangertenmu. Dino iki ki negara Ngerum dikuasani dening Juan Sepri. Endi dalane aku bisa bali jumeneng sultanane kerajaan Ngerum? Panjenenganmu tak aturi percaya. Mung kali lenggah sekeca ana ing sakjroning dampar kasultanan. Ana mubah musike Patih Juan Sepri. Panjenenganmu ora perlu uwas sing penggali. Aku kang
bakal bisa ngerampungi sing bebarengan karo kakangku Jangkung. Oh ngono ta. Yen pancen koyo ngono ya, aku tak manut karo kowe wis dulu. Ayo, tak dherekake kundurune ning sak durung kesopo. Iya ya jamil. Patih, Dun, kulo. Kowe tak perake sowanmu. Iye. Aku mundut aturmu kepiye? Kowe tak gawi wiwit nata kahananing prabot-prabot ing kasultanan Ngerum. Tumenggung saandane kabeh. Sedaya menika sampun. Namung mugi ndadosaken ing kawuningan Kanjeng Sultan. Iye. Nalika kula menika netepi wajib nitipriksa sedaya prajurit ingkang samyo garis minangka dados beteng wonten gising samudra. Menika wonten pewujudan ingkang aneh-aneh. Pewujudan kang aneh-aneh? Nggih. Pewujudan apa? Tiyang. Lha wong bae kok aneh-aneh iki kepiye to? Ah menika wong-wong niku kaya wong edan gak aneh ten. Sijine kaya wong edan nek sijine meneng. Kowe iki kepiye to? Wong edan wae kok tak unjukake ana ngarep saku. Kepiye to? Ah mangke rumiyin menika ingkang wigatos wonten mila kula aturaken menika. Menika sasampunipun kula caketi naminipun Jangkung. Ingkang setunggal naminipun Jamil. Lah sing rada edan niku sing namine Jangkung. Yo kawula negara Ngerum kene apa? Sanes. Oh, dudu. Sanes. Menika saking tanah Jawi. Sopo tanah Jawi? Nggih. Ah menika ngakenipun menika namung pados walang. Lho, menika aneh ta menika? Lho, engko dhisik. Sangka tanah Jawa. Nganti direwangi tumeka ing Praja Ngerum kok mung golek walang. Nggih. Nyolowadi timen mong. Ha menika nggih milih menika ngakenipun sinten Jangkung menika kaliyan Jamil. Walang menika kangge pakan peksinipun Kanjeng Sultan Agung Hanyokroksumo ngaten. Wah, ing Mataram. Wah, wedan banget. Aku gak wong sing kemlungkung. Nggih kula meneh ngarani kok. Nek kula waras. Wis nadyan to kuwi kelanganane Sultan Agung Anyokrokusumo ing Mataram. Lha kok pancen direwangi golek walang bae nganti tekan Ngerum kuwi nek ora wong mingerke blatir ora ana to Kakang Pati. Mboten ngaten. Ha menika jare tanah Jawa menika arang-arang udan. Jadi walangnya buatan nonton. Oh. Hingga ngatah nonton Ngerum. Lalu panjang nyoto tau. Ngerum lo katah syarat walangnya pun. Iya, panjang negara Ngerum ini negara sing gemaharifah lo. Jinawi orang tahu kekurangan banyu. Iya. Ayo. Namun rening kulo menikah dipun paringi dawuh supados prayitno sawego mbok menikah wonten bebaya. Nah, kalau beti yang kalih menikah, ayo kulo usir. Anen. Oh, tak tundung sangka yang lalatan Ngerum. Iya. Masa bantu itu? Oh, tabu kok. Nek si jini meneng mawon. Ini bayo? Nek si jini ini ku wani. Makanya yang ini ku datang rampung. Eh, durung tak? Nah, ini. Oh, iya. Nah, bareng kaya kan, si jini ini ku mbuh nganggi nopo. Aku ini diubang-ubang ke nganti mumet. Mula ini lo matur pun bingung loh nih. Mumet tenan loh. Wah, saya gawe gancel ngaturmu. Sing diubeng-ubeng kaya apa? Lho, kula niki lho diubeng-ubeng ne. Oh, kowe diuntang anting aking. Nah, ngangge mbuh nyekel napa ning sing enten enten sirah niku. Nganggo piranti. Nggih, diubeng-ubeng aku mumet. Ngecap-ngecap iki men. Kaya dudu karepe dhewe wong kuwi.
Wis kene bae, babune aja tok pikir. Sing kudu digatekake kahanane Abu Porim kang raja ning Pakundaran. Aja nganti kopen banget uripe ning Pakundaran supaya ninggal-ninggal dheweke bisa mati karepe. Ha menika mandat kesaken ing kawuningan nembe kemawon wonten prajurit ingkang matur menawi ing Pakundaran sampun bobol. Amla sinten ingkang jebol mboten mangertos kula. Pakundaran bobol. Inggih. Weh, ana-ana bae aturmu. Lah iya menika saestu aturipun prajurit ngaten. Sopo ae? Loh. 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 Sepri, eh? Kaget kowe teko karo. Tekaku ning pendopo iki? Aku ora pangling. Kowe apa kowe? Kok bisa kowe metu saka ing Pakundaran, eh? Mesti wae wong tumindak bener kuwi saralane mesti oleh pitulunganing jagat. Kuwi ngerti yo. Yen ta nalika semono kuwi ngendendelake dupeh kuwi wong sing sekti mambara, aku banget kok ino, aku gampang kok kendarat sebab aku kaijenan nalika semono. Nanging saiki, lho. Upama kapeksa kowe ora gelem ngulungake kaiban ing rum tak pasrahke kowe ning waton. Kowe bisa ngalahno jago ku loro lho cacahe. Iki piyane? Iki loro iki jagomu. Heeh. Ya jagoku sing tak kon ngrebut baline kawibawan kowe negara Ngerum iki. Lho, lho Jangkung. Lho iki wong e sesungaran banget iki. Kowe kuwi ora mawas diri. Wong ora pokro. Wujute ora mbejaji kaya ngene. Tok jate ake jago. Kowe iki mung arep ngloro pake ngomong kowe kuwi. Heh, Abu Qorim. Abu Qorim. Kowe arep ngloro pake wong-wong iki. Kok ngloro pake iki? Ayo wis ora timbang. Bobote wae ora jantone tanding karo aku, heh. Kowe iki mung arep mirang-mirangake aku. Kowe ngino kena ning apa-apa kuwi dijajal luwih dhisik dicoba, diteter luwih dhisik. Durung-durung kok ngino. Aja nyawang wujude piyayi klemar-klemer kaya ngene nanging wah aja takon sto mbok anu Sul Jangkung diadepi to. Eh, kowe sapa? Aku Jangkung. Kowe Jangkung? Apa nyoto kowe jagone aku kore? Ayo perkara nyoto lan ora nanging sing ngetokake iki mau aku. Sing ngetokake kowe? Lah iki siji iki sapa? Iku adiku. Kowe wani-wani ngetokke Abu Qorim saka jroning Pakundaran. Mongko sing ngundhara Abu Qorim kuwi aku iki sultan ing Praja Ngerum, eh. Mergo aku ngerti. Sultan Abu Qorim kuwi sing nguwasani negara Ngerum. Yo pancen aku. Lah aku mbutuhake golek walang ana ing negara Ngerum, nek panjenengane wis ning njoba Pakundaran rak maringi palilah aku bisa golek walang ngono. Palilah kepiye? Golek walang iku lho. Kowe kok njaluk palilah marang Abu Qorim. Sultane Ngerum kuwi aku dudu Abu Qorim. Eh, ya kebeneran nek ngono aku njaluk palilah tak golek walang aku ya. Aturmu ana ing ngarepku. Bebasan nebak dadaku. Jaran sak durunge kowe suwan ana ngersaku. Kowe wis sugih kumpul bondowani ngetokake Abu Qorim saka jroning Pakundaran, he? Anu wangsulane, Kak. Heeh, wangsulana, Di. Jalan sepli. Opo? Aku ngerti. Kowe metongkrong lungguh dampar kaya ngono kuwi nanging kowe nyahak pemenangin liyan. Kowe bisa ngucap kaya ngono, he? Aku ngerti kok. Nek sing jumeneng ratu ning kerajaan Ngerum iki temene dudu kowe. Nanging kowe ngerampas, kowe ngerampok karo panguasane Abu Qorim. Iya apa ora? Iya, tak dodo ora sela ilan ora tege ngali-ngali. Karena yang tekaku ini emang butuh ake bebener. Saiki kowe sumingkir apa tak singkir aku? Bukasih, aku tak mangsuli tembungmu yang harus.
anane aku nyingkirke Sultan Abu Qurim nganti tak gunturana sajroning pakunjan. Jaran Abu Qurim tumraping negara ngrumpis ora nduwe kawibawan. Kawulane wis ora tresna, nayaka lan praboting praja wis ora padha sumuyut marang Abu Qurim. Sing ora ngakoni yen Abu Qurim dadi pepantering ratu ing kerajaan Ngerum ki rak kowe saandhang. Ning yen kawula lan saperangan ing para nayaka isih sujud bekti ana ngersane. Mula jan sepri? Opo? Tak ambali kandaku. Semingkir malah serangket kowe, he? Weh, malah kowe wong sak loron ora gelem minggat saka Ngerum. Ojo takon tuso. Kakang Sangkung, mongso bodho kowe ya. Ela tak sabet. Gilang-gilang kuandane Juan Sep. Wah, sedulur. Jangkung lan Dulur Jamil. Aku sepisan maneh nelakno gedening panarimo. Pitulunganmu patine Juan Sepri. Iki mungkin aku pitulungan engkong gede banget. Awit tanpa Juan Sepri mati, ing selawas-lawase aku suraso bali ngasto kawibawan ing kerajaan Ngerum. Banjur saiki aku kudu tumindak opo kanggo maringi geganjaran karo kowe Jangkung lan adimu sing wis ndelok labuhan mungguing negara Ngerum kang semono gedene. Kowe kandha, kowe jawapo, kowe njaluk bebungah asipat bondo donya Mas Pitis Raja Brana. Omong lan jawapo kowe Jangkung. Sing mbok takoni iku aku. Lho lah, ya kowe karo adimu Aku mono temene rene iku mung ya mau golek walang kanggo pakane klangenane manuk Kanjeng Sultan ing Mataram. Dadi orang gegadang beganjaran lan ganjaran neng rene ana swasana sing ora nyenengake wong manungsa mono diwajibake tetulung marang sapodo padane. Ora ngene Jago. Wis perkara kowe ora ndek pamrih tetulung karo aku kena. Ning aku tak takon sepisan meneh jawaben. Apa to sedyane atimu ing ngatasé tanah Jawa teko negara Ngerum kuwi ora cedhak. Adoh banget nyabrang segara kang ambane tanpa tepi. Nanging gini yo. Apa karep lan sedyamu kuwi adoh saka tanah Jawa teko ing negara Ngerum? Aku ora percaya aku ora ngandel yen to kowe mung butuh golek walang wae tak kira kok nganti kok lakoni semene adoe. Ayo. Satemene aku mono diutus Ratu Gusti ku ing Mataram ya sepisan. Golek walang kanggo darane klangenan karo ya nulungi Sultan ing Ngerum jroning ana ing pakunjaran kuwi. Sabab saka Mataram iki Ratu Mataram ngerteni nek Ngerum ana swasana sing ora nyenengake. Ratune dikunjara saiki sing dadi ratu malah patihe. Lah ana sawene Narapraja sing diangkat didadekake patih. Apa bener? Dadi cetane kuwi utusan saka Mentaran to? Diutus karo Kanjeng Sultan Nagara Prakusuma dikon nulungi aku sing ana ing penjara. Apa panjenengane pirsa ing ngatasé lenggah ning Mentarame? Lho, Kanjeng Sultan iki apa meneh kok ngomong Ngerum? Paribasan wis dialing-alingi segoro geni legane atiku. Ngerti kabeh pakartine saubete wong Ngerum kuwi ngerti.
wong putrine kuwi ilang sing nyolong bareng iki ya ngerti kok. Dadi tenan-tenan kuwi ngerti sadurunge winara to? Lho. Piye? Kuwi perso sadurunge aku nyolong putrine bareng kuwi. Kabeh polah tingkahku perso. Ngerti wae. Aduh. Waduh kaya ngopo ya? Lah upamane to pendane Sultan Agung Anyokro Kusumo kuwi duka aku disabdo saka kaduan ngono tak kira aku ya ciloko. Nanging watake Ratu Tanah Jawa iku ambek para marta berbudi. Tegese bawa leksana ora gelem duwe ati brangasan kaya wong Rom. Watone upamane wong Rom ana sing nyolong mbuh sapa aku ora ngarani gelem bodho kaluputane kono sumadiya kawicaksanan maringi pangapura marang wong kang ndodho kaluputane. Aduh. Sedulur Janggung, yen ngono engkene aku saiki percaya. Panjenengane Sultan Agung Anyokrokusumo kuwi wong kang waskita, wong kang wicaksana, wong kang wegih. Iya, wong kang sugih ing kadigdayan kanuragan. Katitik semono kawicaksanane wis pirsa kabeh tumindakku ketang aku nang negaraku. Kanthi iki banjur aku yen to kepengin elakno sakabeh dosa lan luputku ana ngeso dalem Kanjeng Sultan Agung Anyokrokusumo iki njur kepiye carane aku? Aku arep mertobat ana ngesane Sultan Agung Anyokrokusumo. Wis kapok aku ora bakal tumindak taluntangan meneh. Perkara mertobatmu karo Kanjeng Sultan Agung iki aja kok jibake aku, jibake adiku iki lho sing wis pono dhewekne kerep ditimbali ngerso dalem. Nek aku lak mung ning njaba kanggo klangenan-klangenan kuwi. Iki adimu kuwi. Iki sing wis pono banget. Ora Jamil to kuwi? Iya. Jamil, aku njaluk tulung ya Jamil. Dosa lan luputku mung ing negara Mentaram to nengersane Kanjeng Sultan Agung Anyokrokusumo. Gini aku wanita calon tangan sepisan nyolong Kanjeng Putri Dalem ya sekarang kedaton. Aku nuwake untran-untran aku sungaran gedhe to cilik aku nantang-nantang panguasaning Sultan Agung Anyokrokusumo. Iki aku rumangsa dosa lan luput. Ing ngatasé aku tumindak luput nanging piwalesé aku malah ditulungi dadi cetha yen Sultan Agung Anyokrokusumo wong kang luhur bebudene. Mula kanthi aku kepengin bakal nelakake kabeh dosa luputku supaya aku pinaring ana pangapura. Aku njaluk tulung iki sowano lan aturna nang ngarsa dalem e. Ya Jamil, tenane kowe iki wis tau ngerti apa durung? Durung karo ingkang sinuwun panemban Sultan Agung Pandhita Anyokrokusumo ing kraton Metah. Durung ngono. Durung ngerti. Upama kowe tak wene ngerti gelem. Lho. Wah. Ya gelem banget kene aku ora gelem pancen kowe tak butuhake ne. Yen pancen kowe gelem sawangen. Yo aku iki penemban Sultan Agung Pandhita Anyokrokusumo. Kanjeng Sultan Agung Anyokrokusumo. Iso aku anu wis aku nyuwun pangapura. Aku nyuwun pangapura. Aku patenono monggo. Lho, upama panjenengan arep maten aku masrahke jiwa ragaku pati utawa uripku awit aku rumasan luput dening panguwasa panjenengan dalem Kanjeng Sultan Anyokrokusumo. Aku ana ing negaraku Mataram kono dudu algucu. Dudu wong sing tukang mateni. Selagine wong sing wis kadunungan luput ana ngresaku ya tak paringi pidana paukuman sing murwat marang desa kaluputan. Ngono, ngerti? Iso cukup ngerti. Lah mula kanthi iki aku rak ya wong salah sawijine wong kang luput. Kanthi iki pidana apa sing ngersa panjenengan Kanjeng Sultan upamane aku dianggep mungsuh diraku siji bangsa karo panjenengan aku dipatenono monggo nyawaku. Aku ora duwe wewenang matrape pidana paukuman marang kowe jer kowe iki duwe panguwasa ning kerajaan Ngerum. Ngono. Dadi yeah. Malah yeah. Kepara kabeh kaluputamu kuwi ayus pinunggal semene wae. Panjenengan kersa nglonggarake pangapura kabeh kaluputaku.
Aku iki mbutuhake manunggaling paseduluran ing antarane negara Mataram karo ing negara Ngeru. Sing wigati, tekako ning negaramu ing kerajaan Ngerum kene, mung bakal mlasah papan padunungane putriku Nini Dewi Sekaring Gedhang. Oh, iso. Kanjeng Sultan Agung Anyo Prakusumo, pancen kuwi aku ngeluput. Aku ngeng nyolong Kanjeng Putri dalam sekar kedaton. Yen penyan ngesake ketemu, coba tak aturi lenggah sawetara. Aku selak kapan jare. Yo, gini. Kiri-kiri kaca putih dalam. Rama, ini Dewi. Rama. Kiri-kiri mungkin. Bukan nyono menawi Rama, wonten ing kerajaan Ngerum tak mangke Rama. Iya. Lah yo ketang tresnaku marang sliramu Cahayu. Aduh saka ing Mataram tumeka ing kerajaan Ngerum tak lari tak goleki tak larah. Inggih menika raja ingkang nyolong kula. Iya. Inggih. Ya ngono ya Cahayu, reneng wis pinanggih padha raja. Seliramu bakal tak ambil kundur. Inggih kula nggih sampun kapan kalian wa dewi kok Rama. Abu Kori, Kanjeng Sultan Agung Anyo Prakusumo. Aku ngerti nggonmu ngibang marang putraku mung mergo kowe kapiluyu kepengin garwa marang putraku. Kaya ngono Kanjeng Sultan. Nanging kowe kudu ngerti wong jejodohanmu ora kena sarana peksan. Mongko cetha yen putriku ora nglanggati katresnan. Mula prilanono, putriku bakal tak ambil kundur ning kasultanan. Monggo Kanjeng Sultan. Yen to Kanjeng Putri dalam kenyataan ora tresno aku ora bakal mrakoso. Kakang Jangkung. Kanjeng Sultan, mundak dadi pangrangoning kabeh purnaya payu kundur Kakang. Anu nuwun sewu Kanjeng Sultan aku nyuwun. Munggo ing aku sedulur Jangkung iki gedhe labuhane. Lah kersamu? Kanggo menehi tandha pakurmatan aku kepengin males budi kelawan dulur Jangkung. Iya. Dulur Jangkung. Kulo tampanono betuah saka Ngerum. Betuah saka Ngerum tampanono. Apa isining tulis ana ing betuah iki ora liya panjenengan wiwit dina iki wenang sesebutan Syekh. Oh, ngono dadi pratandha wis katulis ana ing jroning buku iki. Layang Kancing saka Ngerum. Sebab jeneng Syekh mono abot sanggane, iki besok yen ana wong kang takon marang aku buku cilik iki kena tak aturake. Kaya ngono. Jeneng Musih Jangkung. Iya. Muga-muga kunduring Kanjeng Anyo Prakusumo lan Syekh Jangkung ana ing dalan aja mangke aral sawiji apa. Tak mempan jroning katulaya ing kerajaan Ngerum. Sampun wonten pepadang ingkang putra Nini Dewi Sekaring Gedhaton sampun kulampil kundur wonten ing kraton Mataram. Syukur Yayi Sultan, melu seneng rasane ngatiku Yayi. Nah, ngapen iki Kang? Gandeng sedaya menika wau ingin dados sarana pepadang ing negari Mataram menika mboten wonten sanes namung Kakang Syekh Jang. Oh iya. Nah, ingin saking menika kulo mangke badhe wonten Rembak. Mbok menawi Rembak kulo ing kulo tujuaken dateng Kakang Syekh Jangkung menika mangke.
nyenggol dateng raos penggalipun Kang Mbok. Keparenga Kang Mbok ngluntheraken sing pangat somo dateng kulo Kang Mbok. Ora dadi ngopo Yayi Sultan? Apa kang arep dingendikake Yayi? Kakang Syekh Jangkung. Kulo Kanjeng Sultan ngono ya. Inggih. Labuh labetmu ana ing kraton Mataram wis tanpa petungan. Bebasan kaya wis ora bakal bisa aku maringi pepulih. Lalintu gedhe ning lelabuhanmu ana ing wengkon kraton Mataram. Inggih, inggih Kanjeng Sultan. Nah, supaya labuh labetmu iki nabet ing sak lawas-lawase ora bakal bisa lali. Apa kira-kira kowe bakal sumadiya nampa sih nugrahanku sing bakal tak paringake menyang sliramu? Inggih Kanjeng Sultan. Reneng wonten dawuh dalem bab ganjaran mujudaken sampun ngantos wonten raos renggang ing antawisipun Kanjeng Sultan kalian kula. Iya, Kak. Senajan ing satemenipun kula sirik ing bab ganjaran lan ganjaran menika, inggih badhe kula tampi Kanjeng Sultan. Lungguh sing prayoga. Inggih. Kang Mbok Jinoli. Kepiye Yai Sultan? Nuwun sewu inggih, Kang. Kula wawas menawi Syekh Jangkung kula paringi ganjaran arta utawi donya brana badhe wonten telasipun Kang. Lan ing akhir tembe kula mesti badhe supe dhateng lelabetanipun Syekh Jangkung. Nah, ingin saking menika kula nyuwun rilaning penggalih dalem lan lunturing Syekh kamiranipun Kang Mbok Retno Jinoli dhateng kula. Ing gambaraning manah kula bebono lan bebingah ing badhe kula paringaken pinangka ganjaranipun Kakang Syekh Jangkung menika namung jengandika Kang Mbok Retno Jinoli. Badhe kula pasrahaken pinangka jatu judunipun Kakang Syekh Jangkung. Apa wis tok penggalih luwih dhisik Yai Sultan? Semanten menika menawi panjenengan sumadiya kanti tulus ikhlas ing penggalih Kang Mbok. Ya ngene Yai Sultan. Meninggi. Yen aku mono mung garindere apa sing dadi kersamu Yai. Inggih. Nanging yen kabeh iki mau wis ora bakal getun kedubung sesuk pemburine. Aku ya minggarek nglakoni apa sing dadi ngendikamu iki mau Yai Sultan. Samukawis pangandikan kula sampun kula petang kanthi lambaring kawicaksanan. Kakang Syekh Jangkung. Kula Kanjeng Sultan ora tak ambali Kakang. Gedhe ning lelabuhanmu ana ing kraton Mataram sing bisa gawe pepadang. Inggih, sliramu bakal tak paringi triman wujute kadangku sepuh Kang Mbok Retno Jinoli pinangka dadi tetimbangane uripmu Kakang. Waduh. Teko semanten agengipun ganjaran ingkang badhe kaparingaken kula. Sebab kowe mustikaning jalma. Ayo sampun ngaten Kanjeng Sultan. Kaporo mangke lajeng kodeng anggen badhe kula minangkani Kanjeng Sultan. Rening kula menika kenging kawastanan tiang sudra. Menapa saged kelampahan kula ambuju dhateng inggih mbakyu pun Gusti kula Retno Jinoli Kanjeng Sultan. Cecuduan mono ora mawas kalungguhan, ora mawas derajat lan pangkat. Sing baku tuwuhing katresnan kanthi mrentuling ati kang suci ing antaraning priya lan wanita. Inggih, Kang Mbok Ayu tak suwuni prisa wis nglenggono sumadiya apa sing tak kersakake. Lah mung kari kowe Kakang Syekh Jangkung. Inggih. Sampun kula aturaken wungsal wangsul mbok menawi inggih kanthi margi menika sagetipun kula tanpa ginggang sarambut kalian sarira dalem Kanjeng Sultan inggih namung matur sembah nuwun ingkang kula aturaken Kanjeng Sultan saiki sawetara mung disekseni para nayaka
Inggi. Besok yen ana dina sing becik, ingsun kepangaran bakal mbandul kramian, neksake gedhau pamu karo Kangbok Retno Jina. Inggi, inggi Kanjeng Sultan. Kangbok Ayu. Kula Yai Sultan. Dinten menika awon sae lepat lersipun Kakang Syekh Jagung, kula semanggaaken wonten panjenengan. Keparenga monggo lajeng kula aturi nderekaken wonten ing pepengkeran Kangbok. Oh, inggi, inggi. Kakang Syekh Jagung. Kula lajeng kedah nguwuh kados pundi menika? Ya aja nganti jigoh pekewu. Rening aku iki wis dipasrahake ana tanganmu. Ayo wis mangsa bodhowo. Iya. Saiki ayo tak dherekake ning pepungkuran. Ayo ayo. Yen arep ngersake dar lan njuk tak ladeni. Ayo ayo ayo. Diajeng Rekno Jinoli. Kepiye Kakang Syekh Jagung? Ayo babar pisan ora nyono, kaya dene aku iki wong ngimpi ing sejroning melek. Lelakonku manumpa-numpa temahan malah dikersake ingin rayi ya Kanjeng Sultan. Aku dadi pene tak pernah tuwa saiki. Ayo kabegjan iki sapa sik ngerti to? Lan ora nyono meneh. Yen panjenengan kuwi daraing priyogung luhur. Teko tresnamu marang aku rumangsaku kok awong klambi wis kaya ngono kok tok kumbahi. Apa ora kaya gelis metel ngono kae. Ya ora. Upama wis ora pantes diagem, ya disimpen ning nek wis resik rak kaya prayoga banget to. Heeh, mergo ngene lho Diajeng Rekno Jinoli. Klambi kae semajan aku wis diparingi Kanjeng Sultan. Ora bakal tak ilang-ilang. Besok aku yen bali ana ing desaku. Ayo kanggo bukti sakjroning aku ngayayai lelaku perintahing guru. Mergo lak ngene to aku ku sejatine ya wis duwe bojo ning Miyono kuwi. Oh, wis duwe bojo. Malah wis duwe anak barang. Tak tinggal kae kira-kira ya umur 8. Monggo aku ngayah-ayahi dawuhing guru iku sewindu. Wah. Ya iki anakku wis umur sewindu. Ya ngono wis gedhe ya Kakang Syekh Jagung ya. Ya aja dadi atimu. Ora, Kakang. Ora meng ning pati tok Diajeng. Tapi ye. Neng Cirebon bareng aku ya duwe bojo. Oh iya ta. Ya wis duwe anak. Mula besok aja kaget. Ora. Lah saiki kanggo ngetokake yen nyata-nyata. Teng sira kuwi tresno tenan karo aku. Iki aku ora mbutuhake madang utawa ngombe. Aku mbok teteki olehku kesel iki. Oh, ngono to. Ayo ya kene. Apa tersarap sare po? Ra ora to. Nek bisa. Aku duwe penjaluk aku yang durung turu aja kok wali anggonmu meteki aku oh, ya Dias. Iya. Ayo sinajan kaya ngopo, anane yo mung bakal tak turu training kowe iki wis dadi tetanggunganku. Wah rumangsaku sapecak satindakmu iki wis ra eneng sing tak cacat. Sarwa cocok rasane ngatiku. Kene aku tak ngletak ning kene wae. Ya ngono kuwi kok. Kene sare kene Kakang Syekh Jagung. Aku tumu lek ning kono kok ning kene wae. Lho piye to? Ning kene wae iki lho. Ya mesine prayoga ning kene to. Ananging kok timbang kemringet aku. Oh iya wis. Kene iki. Kene iki sing dipeteki Kakang Syekh Jagung. Iya. Ya narep sare ya sare, yen ora ya ora. Piye? Wis sare? Arep sare to? Durung. Aku kulinane nek
biyen-biyen ki bojoku sok rengeng-rengeng ngono aku yang angel tuwi. Oh, ngono. Mbok. Malah yen aku ora iso ki piye ngono. Ayah. Apa tumon nang putri negara kok malah ora bisa rengeng-rengeng wong bojoku sing wong miyono wae ya iso rengeng-rengeng kok. Wah, ayo. Bot-bote wis duwe bojo. Lah iya. Upama aku ora gelem, engko nyur aku tak pegat. Yen aku gelem, wong aku ki ora tau. Ah wis. Anek ora ora bisa, ya aku ya ora maksa saiki. Ayo wis, bare sing ngene lho, diajeng Rekno Jinoli. Piye? Ya isin-isin apa wong kowe iku ya wis. Dipasrahke marang aku. Saiki kanggo ngetokake katresnanmu marang aku. Turut ana brantaku ya diajeng Rekno Jinoli. Aku ning ora iso gandrung aku ya ngene iki kok. Ya piye aku apa kok kon ngene terus wong kok kok terima kok ladeni sego tahune pesagi. Piye? Ya aja ngono Kakang Sejangkung kok nyur ngresula sajak kaya ati aku ki kulino wong desa oleh munanduki mung selekok saimit apa kurang kepiye ayo mbok rong imit ngene dadi ra semang njolak njaluk tanduk aku kuwi aku jan tresno banget duwe bojo pirang-pirang ora kaya keng sira. Aku nek ana iki kok ya. Lho tenang kok aku turut ana brantaku kene. Kene lho jejer aku kene. Iya iya. Iki aku jejer kene njur karo mijet iki kene. Mong mung pijet aku ngetokke bojo kok mung pijet iki. Lho kok aneh iki. Ya ora tresno nek kaya ngono. Lah njur aku kudu piye? Ayo stok kene to kene kowe iki. Mbak mana gelungannya bareng ini dilukar kan lho, bener dok. Oranu, kene lho. Ayo kene lho, kene lho, kaya kene. Kau yang jaluk. Tak gelibake kok piye. Ayo kene, kene. Ayo, Arnang di. Nek ngetok kaya kata sanmu ya. Kue kudu nuruti. Brantaning atiku. Ya, kok aku wis dadi tanggung jawabmu kok. Aku dadi bojomu. Ya sinajan dikaya ngopo, aku ya kudu manut karo kowe to Kakang Sejangkung. Kok njur sare ya? Mau aku mau kok sare-sare kok butuh turu ya. Sing kritisan kono kok. Litan pisolali kene apik suaramu
ya. Gembili wayang tawang oleh dene kata hati bubuk. Aku bingung nek ngerasa agen sliro kok diajeng. Kakang Sejangkung. Aku saiki percaya nek kesuruh iki ora tresno karo aku. Apa tuman wong wedok sembarang wis gelem leladi. Turu ketumpangan tangan wae tanganku disamplok. Lagi iki aku dikasar karo wong wedok ora ketang rupaku elek kaya ngene Retno Dinoli. Aja kurang pangapunanmu Kakang Sejangkung. Malah kue nangis. Ngeto aki yang kue mau ne geting karo aku neng wedi karo rayimu banjur gelem yang ngono apa kuriye? Aja kue duwe panyokro bawa sing kaya ngono Kakang Sejangkung. Aja to anggap aku ra tresno karo Kakang Sejangkung iki ora. Gini o nangis. Tresnaku lair tekaning batin Kakang. Nanging ngerti yo. Apa sebab begini aku angger duwe bojo? Mesti garwaku ikil mati luwes dhisik Kakang Sejangkung. Dadi pendak-pendak kuwe duwe bojo jroning ora nganti suwe, paling suwe sedina sewengi wis mati karena ya awur karo kowe kuwi diajeng rumo dina. Iki mergo apa Kakang Sejangkung? Oh, layak. Ayo nuwun sewu diajeng rumo dina li. Nganti semono ya siwamu durung kagungan garwa. Ya sepiro kaluputanku yen kaya mangkono mbok menawa ana swara lan tindakku kang rada kasar kagawa tak anggap kagol rasane atiku. Ayo yen nyata-nyata kaya mangkono diajeng sesuk-esuk kowe kramaso ya nganggo londo ketanireng. Mengko sore kowe mapano ana ing pasareanmu kuwi kanthi ijen. Ing nduring kenep kono panjerana uplek banjur ing ngisoring longan sawis ana klasa sing amoh lan sapu kawak. Mengko aku tak golek sasmita apa sebabe saben wong lanang sing dadi garwamu dene ora bisa suwe kaporo sewengi ngono wae wis mati. Iya aku ya tekane rumangsa isin Kang. Heeh, mbok menawa bisa nganggo sarana tak saranane diajeng. Ayo tindakake ya. Yo barengan karo kowe. Iya. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Ora nyono babar pisan, dadi aku ngerti saiki yen garwaku ya Kanjeng Retno Jinoli iki oleh ketok kasar. Rumangsa wong jeneng bojo nganten nanyar, tanganku temumpangane ing dadane wae aku disampruk. Saiki aku bisa nyetake yen panjenengane kuwi tresno karo aku. Dikira yen aku kelakon sacarem karo panjenengane, aku mesti mati kaya dene garwane kang dhisik-dhisik. Ya Allah Gusti, mugi-mugi wonten pepadang kangge bojo kula Retno Jinoli, upami sakit-sakit menapa lan menapa ingkang dipun sandang kalian bojo kula Gusti. Aja kaget Retno Jinoli, aku sing turu ana ing sangisoring longan iki. Oh,
Baiklah, kelanjingan. Allah. Iya. Ayo. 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 Daging. Ayo, senajan kue rupa satu. Yen kue bisa ngomong. Ngomong. Waduh, mati aku. Kowe bangsane apa? Lan mengku pamrih sing kepriye? Yen dikongkon sapa sing kongkon karo kowe? Teko kowe wani? Yai, aku aran Naga Seluman saka ing alas Roban. Aku kaulaning Gustiku ingkang raton ana ing alas Roban. Yo ratuning para budi serane. Aku mapan oneng mentaram kene tunggal sajiwa karo Retno Jinoli ngemban dawuh didawi supaya numpes tapih darah ing mataram kene. Mula kanthi lantaran tunggal saruku karo Retno Jinoli mula angger priya caket mesti dadi mangsanku. Waduh aku lumpuh, aku mertobat karo kowe Sedulur Jangkung. Iya. Dadi kowe mung sawijining kongkonan. Kowe ngene iki luput rong perkara. Mung kowe bebrayan. Sepisan kowe gawe Rajapati, kapindho kowe nyencang marang rasa kebebasane Kanjeng Ratu Jinoli. Jalaran delengen nganti semono yuswane kagawa wong-wong padha wedi lamun kepengin garwa marang panjenengane. Mati yen kelakon secarem karo Kanjeng Ratu Jinoli. Iya awit aku gawe ngene. Saiki piye kowe kapok apa ora apa kowe njaluk mati tak pateni. Saiki dadi bojoku Retno Jinoli. Aku njaluk urip aku tak terima bali ning papan dununku ing Roban Seluman ngono. Ya nen mangkono kowe mengko kandha karo Ratu Gustimu ing Roban Seluman ya. Wes waraso balio ya. Iya. Ojo galu bekas maneh ya. Tumpat kampung. Diajeng. Diajeng. Kaget. Kaget. Sira kaget. Kaget. Aku kaget Kakang Sejangkung. Ojo kaget. Aku sing caket lawan Kang Sira iki. Wonten napa, Kang? Monggo-monggo Yayi Sultan, monggo. Kakang Sejangkung, kula Yayi Kanjeng Sultan, dalu-dalu kados katen. Kula mireng bertek tangisipun Kang Mbok. Wonten menapa salebeting patunggun? Nyuwun pangapunten. Mboten kabekta kula paben utawi bentak kalian Kang Mbak Yu menika mboten. Keparengan dangu piyambak kalian Kang Mbak Yu Retno Jinoli. Kang Mbok Jinoli. Iki kados pundi Yayi Sultan? Kula aturi waloka kimawon. Wonten perkawis menapa giniyo panjenenganipun dalu-dalu kados ngaten nuwun. Sajak semu kaget ing penggalih Kang. Iye, saklebetipun kulo tilem Yayi Sultan, kulo ngelilir nyumerepi bilih Kakang Sejangkung meniko. Polahipun sampun buten kanten-kantenan, rumaos kaget raosing manah kulo. Wonten menopo anginipun tilem Kakang Sejangkung kok polahipun kadus mekaten meniko. Kadus ngaten. Kakang Sejangkung, kula Yayi Sultan, cobi kula badhe njumbahaken kalian pangandikanipun Kang Mbok Retno Jinoli. Dalu menika wonten lampahan kados pundi Kakang? Menika damangipun rak mekaten to Yayi Sultan. Inggih. Saking tresna kula kalian Kang Mbak Yu menika inggih kados pundi malih gambaranipun jalulan wanita Kanjeng Sultan. Inggih. Busana Kang Mbak Yu mampik utawi
duo dateng pikajengan kula mekaten ing wasana kaweca menawi piyambakipun menika saben-saben gadah kagungan garwa tamtu sedo. Inggih sananipun kanthi sarana inggih kula tirakati dumadakan wonten salah satunggaling arupi naga ingkang sajiwa kaliyan Keng Bayu neng samenika sampun uwal saking sariranipun Keng Bayu kaporo sampun wangsul wonten ing Roban Seluman tentu tetanipun sak menika sampun gamblang perkawisipun Kakang Kang Bo. Kados pundi Yayi Sultan? Sak menika sampun ngantos tido-tido. Anggenipun jengandika lelajus kalian Kakang Sejaku. Mbok menawi pancen pangeran sampun garis mestekaken jejodohan panjenengan kalian Kakang Sejaku. Inggih. Kakang Sejaku. Kula Yayi Sultan. Ngaten kimawon iki. Inggih. Sinaosa dedhaupan jengandika kalian Kang Mbok Artma Jinoli sampun dipun seseni para nayaka. Nanging para kawula dering sami mangertos. Mekaten. Dinten menika monggo sesarengan sami larem saking sawetawis. Dinten pasewakan ingin badhe dateng badhe kula pargya dedha panjenengan tika kalian Kang Mbok Retno Jino. Tah inggih, kula inggih boten kawratan tansah kula pundi dawuhipun Yayi Sultan. Inggih. Monggo Kang Mbok sami sesarengan ngaso dalu menika tesih dalu sanget. Oh, ini pun lajengaken anginipun sare menjang-injang kapenggalih ingkang wening Kang. Kula istokaken ngendika panjenengan ya. Sareng kula nyuwun pamit kunjung. Inggih, nderekaken tindakipun Yayi Sultan.